Saudara, saudara dari para penonton sekalian yang kami hormati, siang ini Anda jumpa yang perdana bersama teater tradisional Jawa Timur, Ludruk Persada Malang. Hadirin sekalian, sebagai acara pembuka tari spesifik Jawa Timur, tari remo dengan gaya putri.
Jangan
Hadirin sekalian, untuk acara kami berikutnya, penampilan dari seniwati kami di sini akan kami ekspresikan di panggung Ludruk Persada dalam satu mata acara Julajuli Bedaya. Thank you.
Menyaksikan kehadiran aktor pelawak Ludruk Persada seiring dengan gending, berdendang dengan tembang, bersenandung dengan kidung. Kidung jenaka siang hari ini langsung diawali oleh alunan suara Cak Mumun.
Mas Yawan rempek. Aduh Jan, aduh kate ibu-ibu ayo sayu ayu setil-setil. Wis ora kleri karo sing nom. Awan iki aku oleh kundangan munggah panggung kidungan acarane syukuran. Mulane aku karo Pak Mesto sore iki ditekakno maringi dongdok panggung kidungan aku tak disangoni bayaran. Meneh aku lek mulih kenek tak ge nyaur nyicil kreditan. Model lek kuar kenudur. Wis ora masalah, sing penting rempek. Ono tekos kok nyucuki melon lek Mas Agus. Ayo ngitung alon-alon pinarak engkang sekeco mirengaken kidungan kula. Dolorku kabeh cok gampang plerok-plerokan mundak nimbulno anane kecuri gaan. Mulane sing rukun karo kanca kancane supaya kena gawe conto barek anakku tuhune. Persatuan lan kesatuan ayo kudu ditingkatkan demi menuju masa depan kita. Sebab lek ketok kompak anane kerukunan lek awake dhewe bangun desa bakale wis apa maneh dolor karo tangga sing kanan kiri iku ibarate dolor sing sejati. Lek ono tantangan disikapi secara damai supaya ora nimbulno anane sing apa maneh dolor lek duweni pers
persoalan, ayo ditelusuri secara dingin, ojo seram. Mesto niki teng mriki niki kelebu sesepuhe petani nggih. Yeah. Tiang niki niku hobine tani, mboten napa-napa. Senajan tiang kutho, lek mboten wonten tiang tani, napa sih ditambal sedan? Mboten wonten nggih. Yeah. Nah, nyatane lek tiang daerah mriki petani, napa malih petani tebu. Niku paling penting injing. Lek pun dadi kula mestine jenengan nggih ngopi. Napa malih lek dalu kopi? Lha niku napa? Katik petani ngriki rata-rata petani tebu kalih kopi. Gandeng pun. Mulaken teng ngriki ni anane Pak Misto niku nekakaken bolo-bolo persada. Katik kerukunan. Lah niku. Rukun kompak sak dulur, sak kanca.
dukung kabeh karo Pak Mesto. Mbok menawi ngriki enten derek sing kepingin nekakaken persada malih, mboten usah bingung-bingung. Tanglet man kali Pak Mesto pun semrep alamate Karang Ploso Supiturang Paringasmo Cak Eswari Soting. Menawi jenengan kurang teliti, monggo teng sebeng wonten alamat nomor telepon WA. Murah. Ngeten iki kula nggih masih mboten dibayar mboten napa-napa benjing. Lho nggih astu. Pokoke di cakus pun ngene-ngene. Lah. Murah. Wong Pak Mesto niki lho. Pak Mesto sing teng mriki syukuran kebetulan Pak Mesto panjak nunut niki kitanan. Lha niki petek riyen niku dereng nate dikitan. Alah alon-alon. Sekaru ndukung ajate Pak Mesto, kapan boyo meneh maneh ditekakno ndek kene lah enak. Saya di sini diundang Pak Mesto tidak sendirian. Kita kedatangan tamu yaitu adalah Farel Prayoga. Anak sekecil Farel Prayoga, kelahiran Kota Banyuwangi, ternyata melejit mempunyai jam terbang yang lebih tinggi di Jakarta. Inilah Farel Jakarta. Sing tak tekakno Farel nyatane sing teko tibake tewel. Potonganmu koyo kotak amal kok iso sing tak panggilmu sapa sih? Lak Farel sih. Kok iso kotak amal sing teko? Kotak amal iki apa sih, Mul? Lah iki apa diarani kotak amal ora ngerti. Kotak amal iku kotak sing kendele dhuwit-dhuwit amal. Mulane lek kon niku lek wong Islam sapa masjid, lek kon wong Buddha sapa sanggar, lek wong Hindu kon sapa pura cek roh kotak amal. Lek
dileboni duit. Duit? Lalu oleh duit perlu nih. Lo. Lalu lah termasuk minongko kanggo. Le awak dhewe iso ngiseni kota amal kanggo njagani sangune besok le awak dhewe wis tekane pati cekne iso mlebu swarga lak ngono. Bener mul. Iya. Anjene wong iku heeh. Lek sugih durung karuan tapi mati mesti. Mesti. Kon nomor pira mul? Aku ah. 50. Loh, 50? Heeh. Amal omul kon. Wis umur 50 gak amal. Lho kok iso kon iki kok iso nyeneni aku gak amal. Lho umurmu iku wis meh. Meh opo? Ya mes teko. Teko iku mau ah. Lho, ya wis wayahe amal. Amal sing wayahe amal. Lah rumahmu masih aku gak amal ta. Ya aku pendak-pendak nang masjid aku ya amal ta. Kapan kon lu amal? Kapan iki lho? Kon iki lho gak tau amal. Kok selek kon lu gak tau amal. Lah aku kan kotake. Hei, kau ni kok iso kota elem masih aku ngunung aku kan yo tahu amal tak? Dianggap kota amal kon. Lasik sing bener. Lah kau nama manggil siapa sih? Manggil Parel Prayoga. Apa Parel Prayoga tu sing iso nyanyi? Sampai ngebros ngebros. Hei, lo ngaku sah dulu ni Parel menyanyi lo. Yo paleno. Sah dulu ni Parel. Dadi penyanyi kondang ngelaku wis nyanyi dhisik ndang jero weteng iki aku wis nyanyi. Waduh, kon iku koyo kementel. Lah kon iki gare iku apa kok? Apa? Kon ndek jero weteng tumon iso nyanyi. Lah gare le kon ciri-ciri le aku ndek jero weteng nyanyi. Carane nyekel mic ku lho ya apa kon entuk mic gendi? Lho. Ya mic gak tak cekel bene ae lah isor. Lan kon mikan de opo? Lah ciri-ciri lah aku nyanyi pokoke. Iya. Pokoke weteng kuwi anu udel ibuku isore titik iya. Kembut-kembut ya iku aku nyanyi. Nyanyi. Oh ngono ya ya ya. Lah iya ta, berarti awakmu mulai bayi sik nang kandungan. Lah iya ta. Jan cocok anjene. Lah iya ta, berarti umpama aku manggil Pare nyatane sing teko awakmu ya ora teko. Podho nyanyine masalah ya opo? Kon nyanyi ku senengamu iso mulu lagu apa lho nyanyi aja syukur nyanyi ya, nyanyi ku sing ono kisahe anak iku digedhekno karo bapak karo ibu ya. Nyanyi sing bersangkutan karo bapak karo ibu ngono ta iya ta kon ngono ku ya eling karo bapak ibu ta lah pengarahe waduh pinter lek kon di omah sing tok sinaoni lagune ngiling-ngiling bapak ambek ibu terus lek kon di cara kata lho ya nyanyi, nyanyi kasih ibu iya ta sak liyane kasih ibu ya sembarang iso sembarang iso mulai sampe lagune kanak-kanak sampe sembarang iso ta contone sing apal opo kon heh contone sing apal lho kon karo lagu kasih ibu iya iku lek lagune sampean kanak-kanak sih iya iya heeh kan iso ya iso tau tau sekolah lah kon niku sing lagu kanak-kanak kon seprene kon ya siling ta ya ta umpama tak tes saiki awakmu ku nyanyi sing wajane listrik kae dites kon niku tak coba agi kamu agi umu kulo kulo sing nyambung memori banyak mulimul iya apa kon iki iya kon lak yen cilik mulai cilik lah wis nang jero kandungane wis penyanyi. Iya. Mulai TK nyanyi, iya. SD nyanyi. Iya. Umpama lagune anak-anak satu-satu sayang ibu kon. Ya ya iku lah kasih ibu mul. Sayang ibu kasih ibu. Lha ya iya kasih sayang opo sih? Heh, sayang opo? Yo memorimu gak jangan kepiye opo? Kon niku seluntas-seluntuk plentak-plentok. Heh. Lek kasih ibu iku ana lagune dhewe, lek sayang ibu iku ana dhewe-dhewe. Iku dhewe-dhewe ta? Dhewe-dhewe ta kon niku. Oh, gue enggak tahu ya. Loh, enggak tahu. Sing wis ayo. Lek kasih ibu lah, kasih ibu. Lah iku ah. Lek sayang ibu satu-satu. Oh, lagu ibu. Ya sembarang mul. Jare nang karep teng wis penyanyi. Karepmu. Ya iku. Karepmu ngajak duet. Yo tahu ngene. Iya wis sembarang wis. Sombong tok dhisikno. Lah iya sembarang wis. Mari ngono aku kepengin ngutarakno. Iya, kon apa? Sakarep apal wis upama duet. Iya.
lek sing anyar lek sing asline lek satu-satu. Lah iya. Aku sayang ibu. Iso-iso aja kawuruki. Ayo enggak. Iya. Lek sing umpama dirubah. Iya. Satu-satu. Aku sayang ibu. Terus iki yang ono sing anyar. Terus iku dua-dua juga sayang ayah. Tiga-tiga sayang adik kakak. Satu dua tiga sayang semuanya. Akhirnya gak apal ya. Ya apa kok nih? Nang juru weteng wis nyanyi nang jobone gak apal. Lek sing siji ku. Iya. Satu-satu jangan mengisap sabu. Angge semua. Dua-dua jangan pakai narkoba. Tiga-tiga jangan menanam ganja. Satu, dua, tiga itu semua larangan negara. Sembarang mul. Siji-siji orep sing hati-hati. Loro-loro ilingo karo anak bojo. Telu-telu ojo seneng umbar nafsu. Siji loro telu aku tau nyacak ke bojomu. Ojo punggungan apa? Apa? Bojo ibarat garwo. Iya. Garwo sigar antarane dawa. Apa sebabnya kok sigar antarane dawa? Sampai pun keliru tompo. Tiang jaler ini ku dawa cangkai pados ekonomi. Iya. Tiang setri sigar sing babarno hasilnya tiang jaler ini ku lho. Sampai lek diblonjo sewu mesti ditukono micin uyah terasi pun enak pun damel nedo. Lah iya aku ngomong-ngomong kok gak oleh kan. Apa? Lah kan nyata lu bojoku tak hati-hati lek ku ngomong karo wong kan iso nanti ngendeng ini tak pamerno karo Pak Mesto sak kerabate. Lho kok iso bojoku tak cacai rumah samu. Lho siapa nyata bojoku? Lah kan mang. Kan mang gak iya apa sih? Siji-siji ngene ku mah. Urip sing ati-ati. Loro-loro ilingo anak bojo. Telu-telu ojo seneng umbar nafsu. Siji loro telu aku tau nyacak ke bojomu. Lah ya iki lho sing gak penak. Gak penak amane. Lah kok nyacai anggitmu. Bojomu lak rumah sammu ge cacak-cacakan ngono lah. Bojomu lak anu se pas tuku sepeda sekopai se. Sekupi. Lah ya sik apa iya ya. Iku lak mampir nang ngene aku. Wis mampir jagrak ilatan, bojomu mlebu omong-omongan karo bojoku. Iya ya. Sepedae bojomu tak cacak. Sepeda ta sing tak cacak. Ya ngitmu, lah bojomu oleh tak cacak. Oh, kon iki. Ni mau taket mang lek sepeda bojoku. Lah iya aku tau nyancak lek bojomu sepeda. Sepeda iku mantah. Lek bojomu anjene lek cacak-cacak-cacak. Kon niku. Ayo, isi dah. Sakarmu. Papat papat, ore pojok seneng jahat. Limo limo, ayo manembah karo sing kuwasa. Enem enem, nek kepingin uripmu jenjem tentrem. Papat limo enem, nek gak kuat gendaan yung ati enem. Kok sejebul gendaan yung ati enam iku lho kon iku lho kon lek nemen-nemen digendhes karo Kang Paimun jebule Kang yung ati enam kon lek nemen-nemen kok gak kuat. Lah iya iya pitu-pitu. Heh pitu-pitu pitu-pitu. Ya iya kon mari nemen-nemen ae iku mang kowe aja seneng nesu lek 8-8 mbuh kok iso mbolo kon iku lho. Ayo kudu bersatu. Lek iya ta songo-songo lah ojo seneng gawe goro-goro. Lek 10-10 pancen weteng musing abu cek ini apa? Kon iku lho sik ta bul hei boleh kurang-kurang dino ora tau petuk kon iki nandi wingenane aku silaturahmi nang ngene umbulan kon gak ono jare nglawat. Ya apa kabare waras? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Sing penting wong iku sing dijaga kesehatane.
Lah kok mambu soto? Mari mangan soto. Wah, wow, dengan Pak Mesto itu, Mang. Iya. Ya apa rasane soto ini? Aduh, dan sedep panjang wong kene masakane jangkak. Oh, iya. Dewean ta niku. Loh. Pendek waras, Dek. Waras. Masalah kon niku wis ora tau petuk kon nandi ae. Nandi ae ngene nang karunia ngono. Sekarunia, corona. Ya iya. Pandemi. Ya iya, yo nang omah. Nang omah gak tau metu blas. Pirang tahun. Yo 2 tahun punjul iki. Gak layak gak tau petuk. Iya. Hush. Masalah. Apa? Kon mambu soto. Lah kene lah kok mambu tekus. Panganan dhewe. Lah nyen iki kok kon mambu soto kok kene mambu tekus. Lah kon mari mangan tekus po enggak? Lah apa aku mangan tekus? Enggak doyan tekus. Yo mah. Lah lek kucing. Yo doyan. Eh. Atene penak. Enak. Mringis e opong mringis. Panjene gede kucing dadi iwake akeh kucinge. Oke, okay, iwake kucing timbang tikus. Ya iya kebiye nanyen ake kucing iki. Lha iya. Mangkane kon pangananmu iwak kucing. Sopo? Lah kon. Lha apa aku mangan kucing? Lha iku, Mang. Pangan dhewe. Aku ngomong apa, Mang? Kon iwak tikus? Moh. Moh, lha lek kucing? Kedoyan. Lha iya. Senengane iwak kucing. Hah? Maksude ngene lho. Heeh. Anu aku lah mau iwak tikus ya. Ah, iya. Lah tikus sih dipangan kucing. Lah terus kucingnya? Ya tak pangan. Lah ya. Lek kucing mau. Ya gak doyan mau iwak kucing mo. Haram ya. Mo. Tapi lek iwak pitik entah doyan. Ora kiri. Eh? Lah apa mangan iwak pitik? Iwak pitik entah gak doyan. Akan nyasuai mangan. Gombal digoreng. Doyan. Iwak pete kadhe iku malah doyan. Serbet di omah mulane lek dolen nangkonku bojoku tak kon ngrikes. Heh. Ya pete iku. Ben-ben nang omahku. Lha opo? Ndek mburi omah iku ya ngene. Rosok-rosokan iku akeh gombal sak tumpuk. Gon mulih gorengen terus panganan. Lha lha opo kepan gombal? Lha iku, Mang. Kon nang ngomong ya wae. Iwak pete kon entah. Entah. Enggak arep. Gombal digoreng. Ayo gombal digoreng. Lah iya. Aku ngomong apa? Ora kere. Apa mangan gombal digoreng? Eh, delok. Wong nek praene kok cepuk. Lah lambe kok persis cepuk. Aja diobok-obok. Eh? Ngene panganan diobok. Oh, ngene ae mosok gak oleh. Koni. Apa? Ya kali lho. Eh? Ya ora. Oh iya. Kemane ini wong tuwa ora kena dinggi sembarangan. Ana paribasane entik-entik patenono si temunggul. Aja di dulur tuwa malate. Ya wis, bojo-bojo. Lek dipikir ya bener, ya bener. Pendek elek lek turu ngler. Lah aku lak ngajeni awakmu ta, Dek? Heh? Lah kon ngiler ta enggak? Lah kon ngiler ta enggak? Yo gak. Eh, gak tau ngiler. Yo ora. Lah lek ngoweh. Ngoweh yo. Nek uwah lak kepedesen. Heh? Ngoweh lak kepedesen. Ndomble. Koni. Oh, koni ngene iki. Koni lek dikandani kanca angel, kanca akeh, engko lek ketemu yo ana barang kon tambah diureng-ureng. Wis ae. Dek waras. Sip, yeah. Aku tekan njobo tak kuah kandungan yeah. Ayam cek war sito. Iya, iya, iya. Sehat ya. Sehat walafiat. Jari mari ketara banjir. Yo. Aman tapi. Alhamdulillah. Pendongan sing kuoso akhir. Iya. Walaupun diterajang banjir sing koyo ngono tapi bukti awake slamet. Waduh tapi wingi nane awake dhewe yo meh kelelep ngono. Ya apa tengene Siti Arjo mulai jam 7 banjir. Mari ngono dadak jam 11 durung surut, jam 2 lagi surut. Kate nang omahmu wurung. Tak rungokno penuh nyanyi. Iya. Sing bener lek nyanyi. Lho gak bener ta iku apa sih mari gak bener. Pengarange iku lek mikir iku waduh sampe direwangi ora karu-karuan, Dek. Tapi kenyataane sampean Dek kene nyanyi saenake dhewe. Lho kok saenake dhewe? Nyanyi sing bener cek dadi penyanyi contone koyo Farel. Ah, Farel.
walaupun anake wong amen paribasane tapi awake dhewe ya bersyukur koyo Farel suka sapa bisa mbok ben menawa sampean iso koyo ngono. Asep lho sampean nyanyi sembarangan nek rocak katon yo tenan diamuk. Diamuk kok nyanyi kok gak syukur. Iku waduh kebeneran lek wis ngelompok ndek kene. Iya, tak kandhani kabeh. Iya. 1 2 3 4 5. Lek tekan yogane akeh. Akeh. Ayo bareng-bareng saiki ning desa. Apa iki? Genteng. Genteng. Iya. Oleh undangan. Undangan nang dalane Pak Mesto nyaksek lodruk bersaja. Saudara-saudara dan para penonton sekalian, siang ini Anda masih tetap bersama kami. Teater tradisional Jawa Timur Ludruk Persada yang dipimpin langsung oleh Bapak Iswari dengan alamat Desa Supit Urang Karangploso Malang Jawa Timur. Siang ini memenuhi permintaan Bapak Ibu yang punya hajat dengan persembahan cerita Selor Lancuran Mergoso.
Lekar bener candring tua si berbungkor ya. Orang si kocak jago bener si pengala carok bener si pengala kiki aning bereng sapa si gelem neku adet kesopanan ria si kocak jagoan ungu melah karta salah. Bukti nasingko mumpas keluar ke kampung selain pas berdenak kena Apollo mesti berdising ocak singak kena juk sampah berdesek aonga cor lancoran bentar belater adet ngodetan semalang selebe ingak kuli bengcak ocan ma cong mung kaki teruk dadi jagoan jemee mung kotok na makila iluaran kaki kodu tetep dadi jagoan apa poli kaki si kocak terblatir dut ngodetan semalam mung pas juk tojuan beda tupa dunia baru jek polemik setong dua makilah berempat bejer kapi perkara pe semule minta kering tua king apa sengkok arere ya soro nyele degengan angkwi jualan sate laku degengan tak oleh PC kalau ngetok king tak apa ingak bengcak ocan obok selambang kok orang segelem sabar rejeki di depan lawan kelawan tempeng namule tak burung keneng amuk juk tojuan bude dinda ngarep bude rejeki sentar kesengkok. Aduh saneh seniku kehe maksudnya awak iku lo setup sampeyan kan teko mareka mareki ya nang mareki gak oleh malaku terus tangi setup ke mareki nang mareki dah mareki gak ono cak saiki pitrone arang-arang kok sing ono ya iku opo jenenge iku wol blatu ono nek mareki gak ono iya tak yo kain ke mereka yuk. Maksudnya awak iku lo sampai gak boleh malaku terus tak ngeh setup iku gak boleh gak boleh malaku terus lo itu tak iya setup sampian waduh pak kalau ini gak tahu ketabrak iwak pedek setup lah iya setup iku setup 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 iya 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 ini wis modot ajeng ten pun den anu ben cuma lagi kan jadi ujar aku kapan-kapan boyo lek boyo tuloro iki waras arti nyang punden nggawa iwak ingkung slametan tak pangan sak duluran punden nopo niku kowe kuburan sanes niku kek maksud ya aku nek mang sampean gak oleh malaku saiki oleh malaku terus tak ngeten punden kek punden kene sapa ya jeneng nek saiki sampe tak yo setu. Pundhen kene jenenge Marai. Iku tak yo pundhen kuburan kek. Iku nek saiki sampean gak oleh malaku.
terus oleh malaku. Wah. Kita akan panggil ten punden. Punden. Dan apa ke? Pundi. Nangnya punden ke? Pundi. Punden ke? Pundi. Pundi. Ya. Ping sajam ngodot pindu kok betah. Ajen ten punden. Ada nang pasar. Aduh, wong loro sempia. Ngawur, kok. Apa nang pasar pelaku ngepi wong waras. Singarani sake sopo ge. Apa ni? Lilaio sampian ketinang pasar. Ono sakit tengke ka ono. Wah jok tengke. Tengke tayo loro kekeribu. Tengke emang. Iku lo ge. Nek sampian tayo ketinang pasar. Lilaio ngong loro sampian. Waras, yo waras, aku yo waras. Iki piro ge? Siji. Nek mari siji ge. Lilaio sampian tayo wong loro. Aduh wong loro yo loro. Wah loro. Loro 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 uri gak modot nek kok kok benek kok modot maneh napane sampean juragan kuya napane ge juragan dadi ngomong pekucu sak menuke sampean gedhi bali duduk napane medoki kok rene aku kongkon-kongkonane iki lho oh pembantune iya aduh oleh kenalan oleh wong gak nyokote ya oleh enggak wis kutuk wis diketok buntute wongku lek akeh kenalane akeh kancane akeh kancane akeh rejekine nek akeh rejekine berarti dulure sak kene ya ngono ya oleh nek akeh kenalane lho kenalan ta yo loro kalaken ndek Wih, arek saiki pokok ketok wong lambene rada abang kepengin kenal. Liyane pundi, Dek? Mandar kok lek mule mbok tak kon lambene sing abang. Angsal umpama kula dolen ten tinjumo ya, Pak. Nggih, angsal jenengan dolan ten griya mriki. Ya apa masih wong kenalan tangane kelet. Enggak kok kepo. Apa kok? Ya enggak cek wong kenalan turungan. Tak kenalan salaman dicoplok omong-omongan. Lho kale wis suwe. Ora kelet ngono iku. Ha ngono kok kon balekno tak yo kenek. Balekno. Lho. Jam pira to ki omah sampean? Ora tau ono kegiatan. Oh iya pokoke kapan aku mang munggah nang Tinjumoyo aku tak mampir nang omah kono ya. Iya, kita gak kok opel, Mas. Kan balik ni tambah nemen. Eh sambat di sini. Yang saya kata dia. Yo, kau pancet yo. Le netep no blonjo pancet lo yo. Iya. Le botun. Dan nyosol. Yo, le botun. Kalau bang yo yo. Pekacan ibu ojo lali. Yo. Tiati dek. Wah, siapa sari? Ah. Duh, ya ampun. Enggak, Om. Petuk sik sak menit kepok ping 3. Lah maji sampe nolok mlaku kok dinceng kok iki. Enggak cok wong maki ngumun gano entek iki. Kok ngono? Dadi nek wong ayu kapan mlaku iso muni kae. Ya apa? Tak rungokno nek mburine. Kapan megol nengen iso muni tekku. Yo. Megol ngiwo tekmu. Banter iso tekku, tekmu, tekku, tekmu ngono kae. Iki ambek tanggaku. Ya apa kae? Tanggaku kon minten kok nek tanggaku kok mbok kok kresek, kresek, kresek. Wah, wong mlaku kok tekku, tekmu. Enggak, nek jare wong tuwek ya iku wong ayu kenek ge tompo loro untu. Wong ayu ku elek lu gak entak. Nek wong wedi lu ayu lan elek padha ae. Kadang ana wong ayu dadi elek, wong elek dadi ayu. Sing diarani wong ayu dadi elek, pacu ayu rupane. Iya iya iya. Ambune, yo mewah pakene. Tapi lek tingkah rusak dadi elek. Dadine elek. Wong elek manut nang wong tuwa, nang masyarakat tanggo separo rukun iku pas elek dadi dadi. Dadine ya. Iya iya. Mong ngomong duwe waja rahayu. Sopo? Rahayu duwe waja. Ya iku tak peka so kacane ibuke aja awake lali, manting ngisi brambang gak duwe glati ngono lho. Waja ana apa ni? Glati. Maksude awake kula sing kaya emak karo bapak nomah tak nggih waja ni. Ora kaya emak-emak wis tuwek, bapak wis tuwek kok iku jek rawan kok. Enggak sing uripno omah wong loro lan nang wedok iku tak ya waja iku ge. Bojo ah. Lha iya waja. Bodho waja. Bodho. Waja. Bodho. Waja. Waja. Sudah ping 3 wis. Ya bong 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 bong. Nah. Duwe waja rahayu. Isih prawan. Aduh ketepaan nggih. Apa?
Rahayu prawan aku sik Joko. Lho iya kek, timbangane rahayu diraben Leo kek. Apa diraben macan? Lho. Kono wong dirabi macan ya. Timbang Leo. Niku maksudnya Leo ni awake kula ne. Iki wong liya. Lah, anggur tak raben dhewe ta. Delok iki kok nggih bojo kok gak. Aku sik Joko tir. Lho iya lapa aku. Aku sojo wong lanang ku nek paran ngaku Joko, nek omah di bojo. Oh, enggak nek aku nek ngomong Joko Joko, gak tau koro. Lan iya. Aman. Lho sumpah. Iya. Ngene kek yo. Arep iki kok. Jok wong sampean sing cedhek karo Rahayu. Iya. Sampean tak tadi akan jomblang. Apa? Tak tadek no jomblang. Wegah. Kok wegah ya no? Luput jam di kampung ibu apa? Maksudnya luput ya no apa nih? Ada luput dari kok aku di kampung ibu. Enggak nih aku kapan jaluk tulung temenan kayak kamu ya no. Arepi. Sampian kanda akenang Rahayu. Nek kapan dewe gelem tak pek bojo ojo lali tante nih kabarin nang sango sama sampian. Ngono ya. Ini kak jenenge wong lanang golek jodho. Wong bojo ku ibarat pati. Iya iya. Pati ditangi sono sampe bendung pripati lek jodhone ya ora dadi. Ora iso dadi ta ya. Kae sampean iso jodho. Lek sampean kok nono-nono wong duwe wong tuwa. Jaan wong tuwa sampean lanang wedok nang omah kono. Tumpono meja kursine kinangan jambe suruhe wong ben wedange takokno. Lek diterima, sampean ya ojo lunjo-lunjo. Iya iya kaya, lek gak diterima, ojo gawe gerda ana ndek desa. Oh nek iku gak kira katene nggih kisruna ki kampunge wong. Cuma ngene ya pen wong tuaku lega, nek wis ana jawaban teko Rahayu, ojo lali sampean teko nang omahe. Bapak golek apa nek kono muni gelem bapak e oleh tak ewes-ewes sampean. Ewes-ewes apa? Di telepon, telepon apa SMS? Oh SMS ke? SMS. Gampang lek nang omah, teko ndek tinju moyo, sampian mudun nok gik mergosono kan teloan. Gono gik gono takon omah ya wak ya aku. Jeneng sih kau apa ye? Kait mang. Kabe wis ngerti karo aku ke? Blater arek palang selor aku ke? Ya Allah, kita cak mengkor. Aduh. Cak cebor, cak cebor, selor. Ah, cak sewor ni. Sewor ni. Selor. Yo kenal lo aku. Sopo ke? Aku Pak Wandi. Sopo ke? Wandi. Gumun, aduh guyur dek. Paling sik lah. Apa? Lelek Wandi ni sak meni sing mlebu sak piro ke? Wandi apa? Lah ila jenenge sampeyan jare Wandi. Wandi lak karo Wandi. Eh gak iso aku ngomong Wandi kek. Katut kek. Oh iya. Ya wis ngene ya. Wis. Ya wis. Oh, awan metuno blonjo. Ya wis ati ya. Bang Cetul, aku sing ngarep iki. Ya, ini kabare. Eh kek. Denak. Pekan sapa nek ana sing lali ya? Injek. Kok tanya ke kakek. Kate takon isih pancet penggaweane. Pancet ya. Sing nyolongan nih. Dole apa ojo sampe aku. Sumpah aku. Anak putuku ojo sampe tak kandani. Oh, ojo kate ngetak kandani ya. Apa? Saiki pemerintah khususnya kepolisian nggih peraturan sing tegas. Barang siapa mencuri tidak dikembalikan, bila perlu tembak di tempat. Sarung katut. Tuju aku lek ngono. Bener iki tuju. Seneng berarti ditembak. Sarung katut. Apa? Sarung. Liku. Oh, jare titip. Titip nek konangan, gak konangan. Nang wae enak. Hati-hati kek. Li tak ongku. Tak oleh degengan, oleh rejeki kenalan nak kanak bini sirati nek ongku. Isi nyaman kok boleh. Depake mungko ngocak kering tua. Mak, bu, selor bini. Thank you.
sampai yamene tata ora nyusul. Lah iki awal atengu-tengu di perapatan iki. Oh. Nambut gawe kadung rejeki oleh akeh. Dagangan nek kabeh. Wis kesuwur lantik. Pak Legimin Kaprawi. Omahe nyumoyo batu. Pasar Nantan Pujon sampai Singosari. Mesti ono jenenge Pak Legimin. Jadi wong nyambut gawe kadang-kadang yo sepi, kadang-kadang yo rame. Ayo lur mengajone pinyor tak itu iki lur. Jadi kita puji Bapak Asrom Laon pas nyoro dok remes itu. Eh, Dik. Rini di sini, Dik. Rini di sini. Iki embong iki Dik kon malang kadade embong kebenderen kelakuane awakmu ya. Niku mau tiang ta nabrak kula. Dudu. Wis. Wangkane kasih mak. Ndadak remek kaki aja lan mik nyoroti ya kaget ya. Sampean gak iso minggir ana wong liwat, Dik. Lha aku mah kaya minggir kan kula. Napa sampe? Lah ya dateng ae mbok jenenge golek masalah. Kuring ndok lem. Lah cak iki. Coba cekake mbiko. Mbiko se salah. Heh. Dorong mata karya. Apa? Deh. Bebas bingung kon to. Mike kurang maju. Pak Nur Bidin. Lho karo jenengku kon. Sampe lali karo aku. Sopo sampean? Legimin Kaprawi. Masa anak pangeran kok lali aku awakku kok boleh lemu wek kowe weh lemu tapi pincang malian ah iya Legimin bilang sih pada pengusian bilang golek Legimin Kaprawi iya iya marah kumpul ono nggih pengusian oh iya cok saiki nyambut kami opo wae Riko de nggak mau nasalah mandiem kayak abis terakhir aduh kenal tempuruan beli tempuruan kok tapi kakek salaman kayak abis kok eh karena aku bapak yang jelongor kok mas Anu tempuruan itu balik deh salaman cek jok angker apa yang ikut nyambut kawai opo saya kok kakek dia lemah dikongkon balen pas tambah lengket eh Min iya kak awakmu saiki wek tuwek tambah lemu iya salah gini Min kulihatannya rasanya terbesar kan yang ini ono kini ini lo kate mandi tak omong ya Riko yo aku lak duwe anak lanang biyen jenenge Selo Riko Min sing cili hah saiki wis gede njuk rabenan jalur rabi nek jauh rabi sawaya-waya sampean mantu aku kandang oh iya iya gak apa Eriko kenal Rohayu Rohayu arek endi ku ning Jumoyo Batu Rohayu ning Jumoyo Batu kenal karena si loro arek jenenge Rahayu iku mbok iku ngono anakku. Oh, cak gede. Sing saene ngomong sing bener. Awakmu biyen pengpis sampe aku anakmu lah dhek cilik wedok iku. Iya, ya padha karo anak Riko si cilik. Lah ngene kon terus perlune aku iki ketimbang anak mbok. Anakku. Oh, pas tepar ya lo. Lah men ken aja ya. Iki ngene. Ya apa? Ayo mule ning omah awak Riko. Lah tujuan Riko? Nama anak alhamdulillah. Dadi sampai niki tujuane kate nang Jumoyo Batu, nomay arek jenenge Rayu kate nang. Bener. Iku anakku mapan kebeneran. Sepisan aku karo sampean biyen wis tau janji. Oh iya. Ono nggih pengungsen?
besoknya lek anak Eriko gede, anakku podo gede, ayo nyambung seduluran. Bangun Eko. Nah, saiki ngene, Min. Nek pancene bener awakmu iku bapak Siti Rohayu. Ngrebut cukup aku nate manglar nang omahku. Manglar. Korea. Ngotak mamar. Wah, mereo manglar ya kaya tiber iku. Ini wis mapan kebeneran. Yopo. Sampean wis teko kene ya mene. Saiki tujuane nang omahku. Iya. Engko ndek omahku iso momongan karo keluargaku karo bojoku, sampean nginep meneh isuk ngetan. Cok nginep men. Lah ya opo? Nek nginep soto mambu. Lho sampean dodol soto. Lho awakmu kae. Iko mergo sono gang telu lek ana tulisan kan 15 meter gedene kok. Heeh. Pak Selor pengusaha soto daging Madura. Oh, iku sampean yo. Iya. Wah, ruang ngono yo mampir aku lek nang Malang. Lah, mampir romulane lek kon teko Jumoyo kate nang Malang, mampir ta. Lek ngono ngene iki mung wis mari masak sotone yo. Wis. Waduh, ya opo padahal ngene lho, Mbok. Lek wis ya mene iki, kendaraan nang Malang iku wis gak ono. Apa ono rumah lor. Lek mene su ono. Wis gampang masalah kendaraan jok gak repot aku. Ya. Saiki iki mu buat aku tanggan don. Sampean iso kandon. Ya opo. Lah terus tujuan riko lak nglama. Iya iki. Ini rebut cukup. Lek ajene sampean gak iso nginep. Tak perkara omongan Riko tak terima no kene. Kita podo kene. Yo. Bagus ya. Tak opo-opo. Karena aku karo sampean wis tau janji. Oh, iya. Tapi kok ben seroben me. Ora ojo kuwatir. Ngono lho. Mun kake tanggung jawab. Kake kudu enak. Nek kebo sapi sing dicekel apane me. Tambah rem. Tapi lek menungso. Omonge. Lopot, Min. Dari musuh awak ya, aku lah sampe lopot ya. Jep. Om Tuhan, makinakan kok iya melakukan catat dalam cerau kuit kok. Wis aja khawatir, pekor adik sampe ya mau pacari aku. Ya. Gak usah wayah-wayah, wis aku rundingan. Dinone wis nemu sing apik, sampe tak kirimi surat rono. Iya. Apa iki? Iki ras pantes ki taline ngomong, Min. Oh, taline omong. Iya. Ya wis lek ngene Min yo. Saiki waktune wis sore ayo kembang sentul. Ya. Aku tak mule nang edan awakmu sing ngedon nak ngono. Iya. Kak ya wis. Iya wis, hati-hati ya Kak yo. Iya. Hah? Iya mule. Mule. Iya mule. Lah Kak iso ngene. Mati awake Riko. Wis iso gede sampe awake aku. Gak lu. Apa? Kayak cemburuan deh mulai sih enop. Alah wis rezeki wis gak kurang dagangan teh tapi wis oleh lamaran bisa tak kondo nang ibu untuk rezeki. Jenenge nang pasar. Biasa iku lek dagangane entek. Iku golek kulaan iku ora nganti yamine. Tamangka saiki iki wis tadi sore wis jam 4. Lah jam 1 kuwi lho dhek iki mang dagangane entek iku ya wis kumule. Biasa lek kulaan maneh iku ya njaluk dhuwit nang aku. Kok saiki iki lho ya Bapak Rahayu iki. Lek jenenge wong wedok iku mikir apike di omah iku mang ya ora ono wong mikir. Mesti ora-orane wong wedok di omah iki mikir eleke, bae di pasar iki ono apa-apa kaya ngono. Siapa ya? Loh,
kok kaya ngedak ya ngedak ya lho mau gua pengen arah jari teng ya mau gua ini kok pak bener aku mau gua gue atau di sinten jenengnya dalam di sinten dalam di sinten ibu yang sikirah ya juga mau gue lah res oh ya bener gue mau gue mau gue mau gue jayo lho ya mau gue pengen arah pengen arah sajaknya kok sepen mawat tau mbak Yu. Malah Mbak Yu niki lho, bapak ini temandi niku kasih dereng mantuk. Nggih biasa niku lho lek dagangane pajeng niku, kulaan male niku nggih wangsul riyin. Oh, tapi niki wau kok dereng wangsul ngoten lho. Teh sipun dapet pun sak nika mbah wonten. Dereng wangsul kasih ten pasar. Nggih, ngapunten nggih. Bu, wong bapake gak ono panjenengan cek padha wedoke ngono. Sajake kok nggih. Lha Mbak Yu nggih nggih kadang ngendikan kalih panjenengan niku bapake mboten wonten kula tak. Ala dulune ngaten lho Mbak Yu. Sajake panjenengan mbakan menapa kula kalih panjenengan. Niki penting, saestu penting lho Mbak Yu. Lah pentinge napa lho Mbak Yu? Nggih silaturahim. Oh, pisane silaturahim. Nggih. Nggih sami-sami nggih nggih. Kula kemawon kalih panjenengan mugi-mugi dinaaken panjang umur seger waras pasangan. Ayo yo mawon ya. Mbak Yu nggih. Nggih. Kok padha seger waras nggih. Alhamdulillah. Mangane kok tambah lembut. Mboten kok ibu arek-arek niki. Niki kakan pikiran Mbak Yu. Oh, Pak E ngaten lho, ibu ingin kalian senang. Iya. Mboten biyen ngaten. Bapak niku mboten selingkuh. Guyon nggih. Eh mboten guyon niku mboten penak lho. Nggih, nggih. Kaping kalihipun ngaten lho Mbak Yu. Nggih. Anggen kula mriki wau, bab kula niki ditangisi anak kula. Lha kenging napa kok mular? Niki ngeten. Di tirase nyuwun dulinan iki mboten wampun ageng. Nggih. Sanjangipun anak kula sing namine Sarip niku pun gandeng renteng kali putra apa putra putri panjenengan Siti Rohayu menika. Sarip. Nggih. Menapa inggih ta Mbak Yu? Lah sering mriki lho. Nggih sering lho Pak. Lah niku anak kula. Lho niku putra panjenengan. Nggih sering mriki runcarung-runcung kali. Nduk. Nggih. Lho kula malah ngeten. Lho nduk. Zaman saiki lho ya nak ya. Nek iso kowe aja mbleset karo omongane ibu karo bapak. Kowe bocah wadon, lek rencana-rencana karo bocah lanang lho nak, kowe iki mangsih urung resmi. Aja gampang-gampang. Saiki lek usume HP. Usume HP ku mang gak apa-apa. Arek ngerti malah ngerti, lho lebih canggih. Tapi kula pengin nemen-nemen nek masalah HP. Kula kuwatos kula niku ngoten lho kula niku sale juga kula niku istri. Nggih semar lek sare pawon. Nggih. Ganteng kowe bapak ne. Nggih sami. Tengeri kawen tulisane, Pak. Nggih. 24 jam. Lah, tamu harus lapor. Mlane tole niku lek teng mriki, pasti dereng magrib lho nggih. Kulo kene ndang mantuk. Nggih. Boten sekeco. Nggih, Mbak Yu. Nggih. Sinarane jenengan menika sampun ngendikan ingkang kados mekaten. Nggih, Mbak Yu. Pramila saking menika, kula mintun menika badhe balak lanang. Balak lanang. Nggih, nggih Siti Rohayu menika. Tapi pake dereng wangsul terus pundi nggih niki nggih. Mangke ngratos pake. Saking peken, mungkin di ratu-ratu mboten mantuk. Mungkin di ratu, napa? Napa nyipeng mawon panjenengan? Oh, mboten, Mbak Yu. Oh, ya rapena ya, Pak. Lah, nggih, mboten. Mungkin mboten kula tampi, kula sak anu njenengan kula iki salah, njenengan tebe. Nek tampi Pak ini kita sik dereng mantuk. Mboten niki ngaten napa? Napa njenengan tanggung jawab napa mboten? Lho, lek kali kula pawong cocok kali tole napa malah nduk? Nggih. Kula nggih sarujuk kemawon ta wong kula niki tiyang sepah. Dasipun njenengan mboten ngapa-ngapa perkawit. Mangke tampi ya ni. Nggih kula lamangan panjenengan iki kula tampi kemawon. Lha lare padha lare sami remene lho. Nggih, lamun iki bapak oleh rawu pripun lho? Tak kula sing nyanjangi oh, ta. Panjenengan kali ibu mon kuwatos. Oh, kaya Mbak Yu ki sing tanggung jawab. Mun tak kula sing tanggung jawab. Mboten. Nggih. Nggih, kula titip salam. Nggih, Bapak. Ngapunten mboten nggih kali Bapak kali ndo. Nggih, nggih, Pak. Nah, saniki ngeten nggih, Mbak Yu. Menawi lamaran kula kali Bapak niki pun dipun terami, menika talinipun rembak. Sakit apa nggih? Ampun namit rumiyin, tak kula kedhakan. Mboten usah, mboten usah. Badhe tindak pundi? Kula niki lho ngedalaken memean. Oh, ngetok ni memean. Oh, memean sampun.
Kalau jenjangan kinten ngedalaken apa? Rasulullah lah ngedalaken apa? Jantan kasukuan. Wala. Bukan usah. Kalau badhe mapeten besan tempat selamat bareng. Oh ngaten. Kena diparibasani ya, Pak, ya. Pedang teh gulani tebu ngono kalau Pak. Terus Bu. Omongnya grapyet, gretek, pedang ora metu. Ngaten to, Bu. Mboten guyonan kalau kali jenengan iku sejake kok nggih kok serius nemen. Nggih, kula iku lek kali jenengan iku padha ketuse. Ngaten nggih mboten. Cocok koyo iki. Niki pinangka tali niku. Nggih, ngapunten sanget lho nggih, mboten napa. Menawi niki mengkaten iki sore ya Pak ya. Nggih, ngeten lho mangke pas perkawis dinten niki nggih mangke saged tilpun-tilpunan lah. Ngaten. Nggih, mangke saged koordinasi kalih panjenengan. Ya wis Pak. Kepok ngipeng mawon Bu. Nyuwun pamit. Ngipeng mawon Pak. Kok nggih. Pareng nggih nyuwun pamit. Oh, nggih pun nggih. Ngapunten sanget nggih Pak. Nggih, ngapunten sanget. Ngapunten nyuwun pamit nggih. Nggih, nggih Pak. Walah. Oh, saya Pak Ika mule-mule. Tapi gak apa-apa wis lamaran iki tak tampa ae. Eman to wong anjere nduk karo tole kuwi padha seneng. Kayon nduk wis gedhe. Ruwana teko njogo ngecepret kaya manuk petek. Kok jare ruwana teko njogo kemreces iku lho Pak. Lah iki menak gayo iki ora ngomong dhewe, gae sampean iki pasare ku ngalih tapi ndak ado. Aku mikir-mikir ndelok sampean iku kaya kakene dikuatiri wong wedok lho Pak. Jenenge wong nyambut gawe lho Bu. Ana rame, ana sepi. Kaya ngene iki termasuk rame tadi dagangan kuntek. Entek. Nanti sore mangane rundingan karo pitungan karo wong. Sadane ngene lho, Pak. Dagangan entek ku ndang mule. Iya. Sore-sore wong wedok iki Pak kepikiran kaya ngono. Sale saiki di pasar ora kaya biyen. Wong sampean iku lho di pasar iku gelek wong kelangan sapi, gelek wong kelangan wedhus. Lho lak yo sih. Kok sampe niku sih genah. Saiki di pasar iku rada sepi krana akeh penyakit sapi. Kaya ngono. Dadi iki mah ya cara aku iki tak sabar ya pitungan karo wong sampe yang ini. Tapi lek ngono sampe niki mah ora kulaan maneh kaya ngono. Ora lah iki oleh rezeki. Lah mulane ngono lek kulaan iku lho njaluk duit aku kok ya ora muleh. Oleh rezeki apa sampean? Ya ku anakmu celuk ngono jenenge oleh rezeki ya celuk. Gak ngerti rezeki apa? Pas aku ya kepengin rutah. Pak. Senar rezeki nek setram nduk. Lah, ayo. Nduk, Pak mule rezeki. Apa rezeki nopo? Iya iki lho. Senengamu lho, Nduk. Nggih, Bu. Senengamu. Lawan, Nduk. Iya, Pak, enak kok gak sibuk ya? Ya enak kok gak mateng kok ora enak. Kok yo. Mek warnane ijo. Lah biasane seneng aku. Wandi nandi ki Wandi? Oleh ndi? Wecek-wecek nek. Muli apa ora? Iki manganu Pak selokan ngarepku buntu lho Pak. Enggak maksudku nomah iki lek ngarit belum ngarit ya Pak Popo. Ora tak kon benakno iki lho larenan iki lho supaya banjir. Terus ndi? Bu. Kene. Oh, Bapak kudu nggih Pak. Kowe mangan ngenteni awakmu jare kok nanti mapak kono nggih perapatan iki. Lah kale ibu kan benaken kombong, kombonge iki. Iki Pakmu oleh rezeki. Terus nggih. Wis kok ritno iku, Mas. Ampun, kloritaken nggih. Wis nggih. Anu, ya napa dagangane payu kabeh? Alhamdulillah, iki mang ya tambah oleh rezeki. Anu, sapine pajeng pinten? Sapi kabeh songo entek. Telas. Sing ireng. Sing ireng iki mang payu terakhir iki, Mang. Terus sing plongo? Sing plongo payu pertama. Sing lorek, Pak. Sing lorek. Sing lorek iku kaya ora tak gawa sih, Di. Sapi lorek. Maksudnya sing belang iku lho, Pak. Sapi lorek ben digawa. Maksudnya sapi perah iku. Nggih. Iku ya payu. Bon, alhamdulillah. Nggih, nggih. Ya kemenaran iki ki mah Bapak iki mah rezeki to. Oleh-oleh. Amit, nur jauh. Amit lho, Pak. Halo. Napa iki? Amit rezeki anu enak. Kapan? Belantik ini ambek nyewur barang apa? Oleh sajen. Samu sajen ta iki? Hah? Niki. Pokoknya jenenge wis rezeki iki wis parang-parang. Menawa nek sajen kok delok buntel iki kaya sajen. Oh iya. Nggih. Buntere kae meduran ya.
Oh, enak kok, Lek. Sama tini idang. Gedang kali pisang, gedang. Podo ae iku. Sing iki gedang iki pisang ya. Unggal. Lah kebeneran aku wingi oleh klopo. Pisang apa iki, Pak? Gedang. Hah? Pisang apa iki? Gedang ijo. Waduh, kuntene mboten angsal kula. Hah? Sirikan dugi tiyang sepuh kula mboten angsal. Eh, gedang ijo asli. Sirikan ya apa? Dugi tiyang sepuh kula. Sirikan, Pak. Bapak guru kula. Kalau emak guru lho, Pak, sirikan mangan gedang ijo. Bapak guru kula. Dugi bapak guru kula kan, bapak guru kula tiyang Banyuwangi ya. Balik no. Angsal, mboten angsal mangan gedang ijo. Loh, lha iku lho, Di. Mboten angsal. Cari gak oleh kok mangan iku. Niki rak putih. Loh. Kan gedang ijo sih apa? Lah nek ngeten lah ijo. Oh ya kene. Kulite, kulite. Oh, kulite ta, Pak. Loh, gedang ijo kan mboten oleh. Tapi lek putih ya oleh. Lho, Pak, pasen aku iki mangan ya kethek kethek kotak lho, Pak. Paling sampean ya iya, gak mungkin. Bu. Mumpung panas. Dikono. Di kolaknya mau diburi kita mangan no kelopo, jenduk ya. Dia buta kolaknya pun deh. Kolok mau. Saya kan bapaknya kolaknya. Dia buat teman kolok. Nak kolok ya. Di kolok ada kono mangan no anu kelopo ndo ya. Kolone pun kada kada. Iya, di kono mangan no anu ndo, anu anu bogong kono ya. Kurang kada tebakan itu. Iya, iya, iya. Wala, mangan aja wis gede. Anake wis gede ya. Wong ya apa wong nduk kembang ya wis maca putri. Terus makan kebenaran ya iki nang yo. Mben iki awake dhewe iki ya apa, Pak? Lho jeneng anak wis wayah kate awake dhewe wong blater. Lah iya, duwe gawe ya gak enggak perlu sing cili-cili ya mesti sam sing gede. Ya gede-gede ta. Lho saiki lho ya Pak Rahayu, Ibu Rahayu, mari ngono anake dadi manten. Kadek iku mengkrusek. Oh. Ya ora apa wong tanduranku iku mangkuk sik wis akeh. Ke ora-ora iki ngelum ana dulur, ora buruane. Aku mbek sampean diarani buwu yo nang sapa ae kanca blantik tak mulane. Tapi Pak, aku muni ora tumeng krusek iki mang, lek anake bakal di manten iki yo ditanggapno, Pak. Lho yo mesti ta lek diarani rame-rame iki mesti ana tanggapan. Iya, kaya to. Tanggap lho, Dreg. Nanggap wayang campur sarian. Cek rame, Pak. Anake dhewe ku lek de dekorasi ku mang cek seneng koyo ngono. Karep sampean ya bener. Tapi gua aku ya duwe pendapat ya, Han ya. Iya. Soale awake dhewe iki wong anak mek situ. Besane dhewe bakale duduk wong sembarangan. Iya iya ta, Pak. Kok ya. Tapi cara tanggapan iki ya kudu nyocokno karo selerane besan. Lah selerane besan awake dhewe iki cara sing cocok ku tanggapan iku ya ujung. Ujung pencak. Ujung pencak. Andur. Aduh, aku kok koyo ora setuju, Pak. Wong iku keseniane wong duruh. Lah so bukan iki kok kaya narak tamu. Aduh, gak seneng aku lek kasar-kasar ngono iku seniane keseniane wong duruh aku ora seneng. Lho, ya sak mestine lho wong pesane dhewe iki wong duruh kok. Duruh ya aku sih. Lah ludruk tayub wayang nek wong Jawa. Ya wong Jawa, Pak. Kok ya Jawa, duruh. Jawa. Ini kok ngeyel sih. Heh. Sampeyan nek wis seru sih. Jenenge Pak Nur Bidin. Heh. Kanca biyen ono nggih pengungsen nglawang. Rikala semono awake anake cilik, kono anake ya cilik. Terus begitu ono bom teko lor. Uh-huh. Pak Nur Bidin mlayu ngedol, awake mlayu ngulon. Sampai ono Jumoyo Batu sampai sae. Jenenge Pak Nur Bidin. Pak Nur Bidin. Bakale besane awake dhewe. Pak Sarip, Pak. Pak Nur Bidin. Pak Sarip. Wong Duroy Pak Nur Bidin, Bu. Wong Jawa iku ya Pak Sarip. Kok iso muni wong Jawa Pak Sarip? Lho sak mestine ta. Wong jelas-jelas besane awake dhewe Pak Nur Bidin. Ora bisa. Bakal besane awake dhewe iki ya wong Jawa, Pak Sarip. Wong Duro. Wong Jawa. Ora ne. Kon kapan nrimo lamaran teko Pak Sarip? Lho. Salahe dhewe sampe nang pasar kok ya ora mule-mule. Pokoke dagangane entek kok ora usah mampir-mampir ramai kanca, Pak. Saorane ku mule dhisik. Ngerti ya di omah iki mang ya ngene tempate daya. Iki mang ana daya iki mang. Isine nglamar Siti Rahayu, ngerti ya sampean? Ya terus nglamar, lamarane ya tak tampa ta.
Pak Sarip ngelamar di omah karena aku kok tompo. Ya iya kok sampe nanti gak boleh mulai. Oh, lancang aja kan ini. Loh, kok lancang-lancang no aku sampean? Bukti ini jangan uang lanang kan panin terima lamaran. Apa aku ikut patek no? Loh, raja tak patek no pak, uang itu dua waktu. Saiki lho, Pak Yayahan itu mulai jam 1, sak suwe-suwe ini, sak lambat-lambate. Bayangkan sampe mulai jam 5. Lah orangnya sampe nerima Pak Menur Bidin itu dendi. Ngerti ya, aku metu itu orang minggat. Aku iki nyambut gawe, Bu. Nah, terus nyambut gawe. Kalau kok iso njuk dhek lamar Pak Nurbidin. Lah mbok yo ngenteni aku. Lah lapo ngenteni sampean wong awake kurang mule-mule. Lho lek aku wis jelas. Sing lamar Pak Nurbidin. Mergo aku biyen wis tau janji karo Pak Nurbidin. Liwat iso gawe. Coba apa janji. Ayo ngelomo. Masa janji opo tong janji ora iso. Nanti sampean, sampean ini kurang mulai-mulai pak. Wong sing wedok tak ingat barengan. Iya. Wong mbok Sarip, Pak Sarip kok main ado. Lah nek tanggo cedhek ngono ae. Kok papan-papan udan, kendaraan nek sore yo angel. Astagfirullahaladzim. Saiki pantes aku koyo iku. Lho, sok sampean pantes ah. Lah aku gak tau nrimo Pak Nurbidin lho. Kapan aku nrimo lamaran Pak Anak Pak Nurbidin? Kapan nrimoan Pak Sarip? Saman gebuk, saman gebuk. Gak e, Pak. Saman gebuk. Saiki ngomongo. Nggih. Lek e mboke Sarip, Pak Sarip iku mang lamar, wong jenenge aku duwe omah. Sak ora-orane aku ora duwe omah iki mang sampean gawekno omah, Pak. Terus gini dayo, ya bener kalau orang ngelamar kemana gini oma kini sampan gebuk sebaliknya Pak Nurbidin ini ngelamar dendi aku raro aku ketemu Pak Nurbidin ada dalan ada dalan? Apa sampe gak duwe oma? Duwe lah kok apa? Kok orang diduduhnya wong wedok ada oma lu sa orang-orang itu Pak Nurbidin itu tidak nang oma pak orang tengah embong Pak Nurbidin yorak kaya ngono arek wedok anak idol muran pak, nun sewu bu niki diterusaken apa yen apa? Bu. Bu. Yen apa? Tukarane lek diterusaken menisan terus ndang pegatan ngoten lho. Oh, lambemu. Lek wis aku pegatan. Nggih. Lek aku wis sampe pegatan dhewe, sing penting sing kena dirundi. Lah, iki babakan endok iki lho, Ndi. Napa? Lah saiki lho ya, aku makan ana dayo. Nggih, nggih. Mbok Sarip karo Pak Sarip. Nggih. Isine nglamar endok Siti Rohayu. Teng yo mriki. Teng omah kene. Tamarun pantes ta bapakmu iki lho, nrimo lamarane Pak Nurbidin di tengah embong. Bapak napa lamaran di tengah embong? Salah sampean, Pak. Nun sewu. Eleo senajan koyo gubuke manuk paribasane, sampean duwe omah. Sampean tuku meja kursi perlune gawe lek ana daya dilebokno, dirunggono kursi lek duwe wedang duwe wedang. Lek sampean ngombe lamaran dek tengah dalan salah gede niku, Pak. Salah. Kula rungokno. Rungokno. Pak ndi ngomong ku rungokno. Nggih, nggih. Pak ndi ae pembantu ae sing ngerti. Nggih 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 nggih. Sepisan Pak Nurbidin biyen Riko ngungsi bareng. Oh. Wis tau janji. Nggih nggih nggih. Besok lek anakku karo anak Riko wis padha gedene, ayo nyambung seduluran besane. Sepisan. Nggih. Ping pindho wong iki mang renene wis sore. Nggih. Lek kate nginep wonge ora iso krana sore iku kendaraan ngetan wis gak ono. Oh, bebasan jaman perang biyen niku sak urip sak pati. Sampeyan limo. Terus ibu kok sampeyan calaken? Sak mestine lah ibu pun diomah nrimo lamaran tanpa aku. Sampeyan dereng jugi. Aku presiden rumah tangga. Nggih, sampeyan dereng jugi. Aku durung nampa lamaran. Salah sampeyan. Lho, salah. Kowe kok njur nyalane aku to ndi? Wong rumah tanggane gak ketan yo napa mawon sing paling presiden rumah tangga sing kuwasa ngatur wong lanang. Lah nek sampeyan nampa tanpa bapak berarti yen kuwi wong lanang nek perlu sampeyan matekaken bapak. Lho, ateges aku matekno bapak ngono ora ndi? Bapakmu sing kliru. Padahal iku sakjane iku ngerti wayah. Jam 1 kok bapakku sak sore-sore niku wis teko toko pasar, dagangane wis entek. Bayangno iki jam 5 iki lho kait mule. Tak mongko dikene makan dayo. Sing isine ngelamar nduk. Lah ngenteni bapakmu mana kena dijagakno mulene lho ndi? Ngono kok bener apa salah? Salah. Ayo. Bener. Salah, salah. Nuwun sewu. Kula mek sak termo buruh. Ya kon batur. Buruh niku. Batur iki mbat-mbate. Lek ejek panggenan kula apik nggih sampean kanggoaken. Lek panggenan kula elek, kula sampean lereni. Buruh niku wenang dilereni gak wenang lereni. Nuwun sewu.
kula tak melok urun rembuk. Gak apa-apa pokoke. Lek sae monggo panjenengan damel, lek yawon mboten usah didamel. Ngeten mawon. Monggo. Ya apa ndi, ya apa ndi? Kula aturi pinarak, Ibu pinarak. Bungono iki. Saora-orane aku diomah kuwi isih ana ajine lek sae. Kebasan gak niki kula tak dadi panitia pernikahan. Iya sak karepmu. Wong nakokaken anake tiyang niku sak mboten-mboten nuwun sewu Pak Bro. Sak mboten-mboten gak ketang gombal-gombal sak cuwek napa niku gedang sak ler lak enten tandone. Ya ana ta ndi? Nangka taline omong. Ya ana. Monggo ngeten mawon. Wong udakara napa jare sing lakoni. Oh, ya. Masih sama tari sampai yono kolek, boten purun. Ditari ibu, tau nek gelem ya gelem. Monggo tondo moto tari ne omong ni bau di kelompok akan tenggeri. Ijo, nek dipilih kari sing lakon. Maksudnya bukti tali omong. Nih, pun di sing dipilih berarti niku bakal sing dadi manten kali neng rahayu. Iya tak cukup lawong. Nenek. Ini mantek anu ora maren ndek embung. Mbul kok goblok anu cewu. Goblok-goblok. Namarane iki sine paling mas-masan. Nggih, terus sing kapan topo napa Pak? Apa emas apa perak apa bingkel apa gelang kalu. Sing kok gonang jero iku, Mang. Niki. Sing kok kangen dari kon Pak. Wis, Pak. Lamarane sampeyan iku gawe rene, aku kepengin ro. Apa lamarane? Wong jenenge wong wedok lamarane ora ro. Ember iku mangka lho. Lho, sik. Lho, ketara. Aku kok ora penasaran iki. Kabeh ku ya ono lek mandake taline omonge kabeh duwe. Niki awale. Iya. Ya ampun, Pak. Apa ndi? Pak. Apa? Sampeyan duwe anak wedok sitok sepisan dilamar gedang. Mandar muka di anak wedok mana besok takut nuwong cek dilamar bungkil. Bung, ngono iku rumang sana bener bapakmu kok ngono iku. Iki mek minangka taline omong. Mas yo aja minangka tali-tali, Pak. Jangan lho. Mas yo kudu diregani tadi. Mboten. Nah. Pun. Kok ana dol murahan dicolo kedang. Ibu, bapak mulai jam niki detik niki dilarang bicara. Ibu dilarang bicara. Ah terus? Kula sing kajenge mutusi hal niki. Monggo. Iya. Nerak mriku. Gak apa-apa. Lah ten awakmu kaya ngono tak turuti. Tapi bajan niki kin dianakaken pilihan. Bah niku pilihan kepala desa, bah niku kepilihan RW RT mboten masalah. Calon lebih dari satu boleh. Yang penting tidak cacat hukum. Ya. Mboten lho. Ya. Calon. Kula nggih tak nyalokaken. Lah niki. Lah. Lek milih niki ning Rahayu nggih bakale dadi manten kali sing duwe niki. Ya. Iya. Ora, Dong. Lek milih niki ning Rahayu jane dadi manten kali sing duwe niki. Tanpa capo lek milih niki. Sampean dadi mantu kula. Lambemu kok ngelunjak ngono. Lah ayo kula nabi sampean dadi mantu kula. Lek milih niki. Aku dadi marotuamu. Lah iya. Lah engke aku dadi marotuamu. Ya apa sih dhewe omong iku koyo diwalak-walak. Orane lek awakmu melok ngleboni lamaran iki lho. Umpama diterima kon ngatasi ya. Nggih. Lah mboten mesti wong jenenge wong nasibe dhewe-dhewe. Pun. Cep, buatan ale, pun buatan ale ngomong. Rin, ni kayu. Ya le. Ini lu. Ini apa sih le? Ini apa ni? Ini apa? Mulane kulo senajan mek buruk kan mulai cilik mulo ni termasuk melok kulo wenda sampean. Iya. Kulo lek tutur sampean jauh nopo. Neng, tadi bong edok sing hati-hati. Omong sa omong tingkah laku. Apa iki bergaul kekoncoan sing apik. Nyatane dina iki sampeyan wae dulu ngipi napa iki? Ngipi jebru-bru ula iku lho. Nun. Jebru-bru ula. Oh, sampeyan coba tegalan ae. Sampeyan kok iso. Dina niki sampeyan dilamar wong lanang telu. Dilamar wong lanang telu. Nggih. Mboten niku sampeyan sanggup, Pak. Cakal dirabi wong telu. Lha jenenge wong wedok ya ora sanggup to. Ora sanggup. Nek sampeyan sanggup ya remek. Pun. Terus ya iki penisete. Niki sitok, niki sitok, niki sitok. Lek milih niki sampean dadi manten kali sing niki,
lek milih niki dadi manten kali sing dene iki, lek milih niki dadi manten kali sing duwe iki. Ya wis, tak pilih ya. Mbon dawuh milih. Kene. Pak, kali ibu. Kon kaya oleh kula melok belok sungkawa masalah sampean pun rampung. Kula delok sing dipene napa niku tandha teke tari omong tekuk masare. Pak Sari, ateg besok lek enten dina sing apik sasi sing becik, nggih niku nirayu dadi manten kali Sari. Mulane rene pun tekuk niki sementara kula tak nyuwun bal anu pamit wangsul diluk mawon. Lho, pacilike sedina gedene rong dina telung dina. Ya ora iso ndi wong saiki iki lho, mben iki wis gawe tak wis tak rame-rame iki niki. Ditunda, Pak, Bu. Tak kula mau dianu, dibel bojo kula. Perkara? Pak, bali o diluk ae. Iya. Iso gak iso bali o. Ono apa, Bu? Aja, Pak. Engko lek oleh sampean iki cilik cilaka tambahan lho ya. Kula takon, ono apa, Bu? Anu, aku kate lara untu ngoten. Bojo kula kate lara untu. Aduh, ora aja susuk kah. Aja susu. Ngene lho, Ndi, kon lak wis ngarep wis ngomong sih. Kula niki batur, Pak, mbat-mbate pitutur. Lek enten bener kula juragan sing ngelem. Nggih. Lek enten sampean salah kula sing ngelingaken. Nggih. Apa perkara iki ana masalah, Ndi? Napa malih? Lho lah balekno lamaran iki lho. Ndi? Eh, kok bau tenung saya apa sih? Apa sih, Pak? Apa ngilang ini? Loh, pandiku lho, ala kate mule. Napa lho, rene lek dalem rene. Oh, niku kaya apa? Dadi rasakno. Terus gelem gak gelem awakmu saiki tak jauhi tolong keringetmu sak tetes ae. Aduh lek keringet pun wau, ta lek ndelok keringet mriki napa keringet mriki. Maksudku duduk keringet iku ndi? Lakumu sak jangkah ngono lho. Hah? Pun. Are iki gak mungkin ya apa iki? Ya napa sini? Aku njauh tolong ya balekno lamaran iki nang omahe Pak Nur Bidin. Sinten? Awak. Balekno iki. Iya. Lho. Kabul kajate. Apa? Pak Nur Bidin ya? Bakul soto nek. Iya, mergo sono. Sampeyan lho. Pak Nur Bidin iki wong Dura. Wong Dura anjene. Watake wong Durane, Pak. Ya, watake wong Dura. Lek mengo lambene moro tangane. Moro tangane. Cekelane mesti gaman. Kan nek rong rika kan bedunduk bacok cerok guru kula lak udin lho ten lantek gak apa-apa yo ngomong amuk kaya cocok sendi cocok ae sampean nggih Bu aduh lek janjen iki gerakan kula iki yo apa gak apa-apa lek kon dipotol del lho kala ini ra mboten ndas ganti kacang ijo nun ganti kacang ijo ndas kula iya diganti kacang ijo api udin-udin ngene kok niku yo apa. Wis tak kono aja rumoso keberatan ya dina iki. Loh. Kok tak gawani surat. Nggih. Ora mek trimo nyeleh tok. Ya, tak gawani surat cek ya, tak kaeno ora kalekan ya. Apa sih iki mau lho golek molo kok kenean iki. Wah, ya opo iki dah Pak Nur Bidin ya kuwi. Eleng-eleng kaya aku kate seter yo. Ana aja guyu ta lek dijuk. Guyu nangis kok guyu ya opo iki? Kak metu luwe. Dorong nasib selek ya metu dhewe kok. Iki kon tak gawani surat ya iki nggih carane
kono kan wong Graham. Lah ngene iku lho. Nek wis kon mlebu plek dikono lungo lungo. Sak durung iku pasrahno karo surat iki takono. Nggih. Tenger iki enten trabasan, Kak. Sik dalah kula niki kengken balekake niku kengken maling sih kok golek trabasan barang. Maksudmu mbok menawa ana menesune Pak Nurbitin, awakmu wis metu teko omah ngono lho. Ya. Pak, ada ibu. Ya napa? Ya napa male ibu? Kali napa? Ana apa, Pak? Aku ya masalahmu lho kok iki. Lah salahe dhewe ya iki lho ngrusak-rusuk tanpa pitungan karo wong wedok, Pak. Ini iki dipetung sing genah. Oh, kabehan mulo klone sing klo jagen mangan ngikoni anak kula nyandami bojo kula. Napa mung njagaken dudu sampean, Bu, kali Bapak. Jelas ngene lho ndi. Lek kula mboten budal teges kula niki lek nolak karo jenengan lek budal dorong budal nek niki kaya wis mangap-mangap ngeten mawon nggih Pak. Pun nekat-nekatan pun kula tak budal. Tapi tolong Pak, dek lawange kamar kula. Iya. Niku sampean gantung iwak klothok. Iwak klothok. Wak greasi niku. Iya iwak klothok. Sampean gantunge Pak. Lek iwak klothok niku mobat mabit Pak. Mabit. Kula carok kali Pak Nurbitin Pak. Oh, carok karo Pak Nurbitin. Sampean diteno nggih Pak. Tapi lek iwak klothok niku meneng berarti aman. Aman. Tanpa capo lek iwak klothok ilang Pak. Berarti kon mati. Boten. Apa? Boten kok mati. Lah ilang iku. Lek apa ilang? Tangan kucing. Wis deg-deg lho Dian. Pun Pak, pun abun ya wis. Wis ati-ati ya Dio, terus kan opo-opo wis. Heeh. Ati-ati wis ya. Udah. Lho ya opo. Ilinga welingku mah lho ya. Iya, iya. Ati-ati lho iki. Kulo tak budal nggih, Bu. Ya wis, iya, iya. Kulo tak budal nggih. Ya wis, iya, iya. Selamat, selamat, selamat. Ati-ati lho, Di. Tak sangone, Pak. Iya Pak, terus sampe sangoni. Gampang kok juga ada sore ini laci lah orang dari sore ini dari sore pencet nih Pak cacing laci biasa itu loh ini pula yang cendek kano ono nih kono ono ya ibu punya lah ya pun ya sore ya kok di sore laci ya sama ada blobo ini kan jangan medit oh temenan juga dia pulang ini hati-hati ya dia medit tapi kerasan ono gini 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 ibu gini ibu tak budal iso kok omah kene. Aduh Pak, ketang-ketange wandiku sih gelem balekno lamaran lho Pak. Budal lamet kuwi sampeyan. Heeh. Sampe kolo. Yo. Kari awake dhewe nata sing di omah. Yo. Tetep awake dhewe iki duwe gawe besanan karo Pak Sarif. Yo sida tayupan lho Pak. Iya wis opo sampeyan wis. Iya wis. Ayo ngandani-ngandani dulur-dulur. Ngono ya Pak yo. Ayo. Raben iki undangan tak sebar sono lek 5 juta wisan. Jok kate ana wong kampung sing gak bowo nek gak tak kethok sikile tenan karo. Dong Pak Senor Pak Nurbitin ki wong kesuwur undangane sampai 5 juta. Nek nganti ana sing gak teko rusak tenan sikile lambe aku. Temenan Pak Nurbitin iki wis kesuwur sak mergo sono. Wis kesuwur blater warunge rame. Soto tek kan pitung kintal daginge. Iki pirang-pirang dino mbokne selor klemar klemer klemer klemar. Ngate duwe gawe panjegidhek kaya ana ndek mburi ae. Liyane dedes kaya ana ndek mburitan. Kaya bedes. Iki cemblek muni ae iki gayo sapa sing ngate teko iki pasaran. Kok besan gak tau ngekei surat gak ya apa
sampai pegel ngerasakno aku pesan pas gak gelem hubungan apa-apa. Yo. Halo. Hei. Yo. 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 Melajeng, Dek, melajeng. Melajeng. Sandalnya ku kene lah dek, saya kira apa tidak kaya dek sempitan ini dek? Cek awet pak. Aduh. Beda apa lo? Hari ini beda yang kepungnya ini beda apa? Hari ini ya orang. Anak ayo. Oke. Aduh. Aduh. Aduh mbek. Mbek dok rumah. Mbok. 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 Cepat. Lor. Pas tempat beda orang ri. Anu ah. Nikip. Ano, bojo sampean niki? Ya nek iki sing bojone aku. Pancet di sini kok. Iya. Rado delire. Nggih yo. Wong dele mendeli ae kok. Lancang awake Riko. Kau dele nguasaken kula kaya ngeten-ngeten. Bapak masih udele bojoku kok abang ge. Aku e gak tau nyekel kon. Cepet tengule. Eh, tepas-tepas beda orang, Kak. Lah iyo dibelek kapan? Ya dibelek saiki. Bengocal deki klek. Dibelek saiki, dibelek saiki. Bu, piye diwadahi opo? Engko goreng ember jate ember. Aduh. Ndase digantung nek kono. Aduh lah, aduh lah dirobong laler ndas kuwi. Hei. Gak nyanyi, aku tidak mau laler kok. Entahlah Eriko mak yunggu yun apa. Nangis kok guyu. Nangis, kok gak betul ilu weh. Duh, kok gak betul deh weh kok. Gak mau apa lah Eriko kok. Eh, mereka yang mau mulai dengan daya kacang di belai nih. Bu, sing belai sopo deh. Nih kau. Belai sapi. Boten belai kulo. Lah opo. Astagfirullah, apa sakro belai kulo. Aduh. Nggih iki yo ngene tangan wilancang men. Aduh. Cek rong menit awake Riko nyekel udele bojoku pindho. Tangan ini Pak. Anu, lancang tangane. Urung tau dibacok tangane mbek wong. Mbon sampe. Eh, mbon sampe. Iya nek bener nek lara dibacok iku nek. Nggih. Terus ono perlune apa awake Riko? Anu, nggih Pak. Heeh. Iki amri mboten ade nggih mlelek bali entene mbung trabasan. Oh, bodol iku trabasan. Nggih. Iku trabasan, kok metu pengrene metu kono iku. Cedhek. Tapi lak joke mbok gedhe iki. Iya, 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 iya. Heeh. Ana apa matanya trabasan? Aduh. Keri rokok ini. Mboten. Apa nih? Niki ngeten. Niki ngeten lho. Bu kali Pak. Kula niki buruhe Pak Rahayu. Oh, rorompa. Pokone Pak Rahayu. Pak Rahayu kula. Sapa nyamanan? Kula Wandi. Saman sinten? Kok Bandria. Sinten? Bandria. Oh, Bangkia. Sopo sampean jenenge Wandi? Bandria. Lah kok pas sampean jenenge kucingku, Dik? Sinten, Pak? Kucing kue jenenge Dul Wahab. Loh, lha pitik no niku pitik kula niki. Sopo jenenge iki? Pai anu, Meseman. Ngene lho, kono ana perlune apa kok melayu-melayu? Kula mriki wonten ngenyane Pak Pak Rahayu, kali Mbok Rahayu. Iya. Kenging ngeteraken iki. Niki. Oh, ari ya bales neramaran yu oleh mulane. Niki kenging. Kena semak ya. Iya. Niki kenging ngeteraken kagen mesraken teng sampean. Bener-bener. Matur nuwun. Jadi bisa sing nomor loro wau digawani surat. Dudek endi iki, Mang? Ilang, Dek. Lah, eh, apa sih? Lah ini
kaya katene ya. Oh, dene kene iki. Boten nemu, Mbok. Modhek maneh. Menawa panemu tuh digempol. Celemer tangane awak riko. Oh, niki napa? Lah, niki kengen ngelungaken sampean. Monggo. Monggo, sampean. Nggih, nggih, nggih. Riko lek nggih, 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 nggih. Nggih, ngoten. Iki lho rancene sekan. Lah, mungkin lek niki pun santapan topo. Niku sapa bapak? Kulo digengken wangtul. Ndak ning ndak remet iki lho. Guru. Kaya apa ya? Ari jombat iki kok aku. Ari ndak penyorot siji ya. Penyorot siji. Ndak remah aku. Ari bener perlu nak apa pe pada sorat bola pengasek. Tuli baca. Oh, ibu baca ya? Dia bisa panjang. Waduh. Wah ini. Dah. Aduh, tulisannya cek kecil-kecil deh. Tuli. Kepada yang terhormat, surat keterangan. Awak melarat kekurangan. Dah. Ya baca ya lu loro bisa marah. Ya. Oh, tak entos lu wah. Baca. Ngeting iki. Cedena. Desa. Oh, bingung goreng ya. Maca soran apa bingung goreng ya. Dur mah. Aduh kena. Apa kok madena? Pada di mah desa. Oh, tak. Lagu panjang kok ya. Ayo, baca. Ngeting iki. Nah, para hadirin dan hadirat, pada seratin, pada seperot. Aduh, Maria. Ari isa maca penja ni baca. Baca. Iya, iya pada boleh. Bener. Halo, halo, percobaan. Ya. Satu kilo, dua koboan. Kam, Ari selor dah emak mana baca bi selor ya. Kam, kalau isa maca, Ari. Oh, ada ya? Ari, ya dong. Ada surat. Ampun kakek gojok suruh maca surat tak bisa ya. Nah, apa sih yang terakhir ini? Anu, Wanda. Wanda, Wandi. Wandi Rosoro namanya Hayu. Wandi, juga kenal nih kakek dong. Itu tang kancar ya. Aduh, ya bener. Nah, suruh dia putih, Bimbo. Iya, tak gelam, buru. Oh, mereka baca surat. Oh, baca apa yang agong-gong tok ya, Sam. Jok pada pengampian ya. Apa enggak? Ya penyorot ya. Iya iya. Hari yang pernah buka mantep tiba ni. Jom buka. Wah. Iya ni tinggal king kok saya pecah. Ya. Merdeka. Merdeka. Apa makna rok merdeka? Tina semangat toh. Iya mau reng pidato, iya mau tina sorat dia. Jadi sampai. Merdeka dia, gue merdeka, merdeka. Nika reng pidato mak. Oh iya. Nika pun tina sorat jadi sampai. Tak oleh bu. Boh. Kagem Pak Selor sekeluarga. Apa mak dua keluarga pas ketelok ber? Bunyi nak sorat ria, etolis kapi mung keluarga edinaria catet kapi, sebut kapi ria. Allah. Baca sebentar lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Pak Selor sekeluarga. Sak derengi kula nedhi sepunten sing kata sebab boten saged dugi kiambek ten griya sampian. Sareng kali surat niki kula kajeng maringi semerep nek kapan lamaran Pak Selor kula wurungaken le. Ma. Nika ngucak jebe wurung ngucak medure beburung kok dadi mantan bareng rahayu. Nika sing ngucak wurung. Oh. Lamaran Pak Selor bebulung, aduh mbok ya. Keranten lamaran enten kali sing tanggung jawab Sarip Songgoriti. Bu. Belum Pak ya.
Jek kakek pernah ngucak kengko. Make langko kumpoi naring metura. Make langko budak naring metura. Kenjek sampak menyala ke ore. Mungtunya ikalah ore lupa apa. Ning mung calon bini. Ada teretan engko si mati gering. Kapi mati caro. Ya. Bocina ban mak. Langkain kau bu acara bu. Masih carok peto ada peto malam ilahku nena kakek mantap sore mulai lama tak kenal malam kalau kulit kanto menyerikan lakuan kakek com. Pola kopi-kopi ngepola kecek matan. Mung rahayu calon binin sedor. Mung meningkol lupa apa cong ya. Ning mumpas kening selor. Jok sampah buru. Amba carok cong. Selur dia nak anak-anak ke? Terus? Ya bangal lo dengan carok di orang selur. Boh, ya lah tau kok. Kakek tak bengal. Selur dia nak patun ada yang metul. Tak kira bulu mencet carok di carok. Apa? Mon kakek tak bengal. Ya, sampir gak baik. Loh. Ya lah, pepas-pepas mana sih yang laki kakek lor. Jok aja kakek tak bengal. Kula bengal ke orang kau ya bingak iya. Masaklah Gusti Allah pangeran. Mek pas cari kelakuan kakirit. Pola kakit to bende kakit to cong sereng lake. Makip nurbitin reng lake. Patek koceng belang telon bangsat iya. Mun kelero bileng lain tak masalah patek. Tapi mun kelero binar bitin carok cong. Masya Allah sehingga ya mon ketemu bidur bidin kakek amba cong amba Patek kurang ajar kakek rib pelaku pengkopenga buta mata nak kakek mon kakek bengal menyalare merdure kip. Jok lake pada lake, bini pada bini. Mon kake bengal, jok buru pake, jok buru sare. Konco-konco tak jauh itu lu sepisan itu kalau melaku kok ngelembrek ya ini lho Rob, aku tidak kena awamu iya kok ini kan ada di manten sih iya bener ini kan seneng-seneng lah kan kamu sama ini kan jauh melaku sama aduh ini terus apa saya ingin ini lho Mas Ato ya tuh ayo orang harus pirato sampai saya tak kandani iya nanti aku diujar iya kapan boyo kalau aku iso jadi
Rap, ya rapi karo Siti Rahayu. Konco kancaku ora bakal tak jak numpak kendaraan. Yo tak jak mlaku koyo ngene iki. Iya. Wis tak labere masalah kene aja kuwate lek sarip ya. Aja kesuwen maneh nek kono salah temu ya. Ayo. Telon belok kiri iku senggane marang tuwa. Kae sampean babare takon ya babakan masalah adeku opo? Aku wis laluwe lho aku. Iyo, masalah panganane marang tuwa ku wis nyediakno antarane sing tero manten biodolan sinoman sing bakal ngiringno aku. Temen iya. Siapno? Yo lek kon penak dadi manten terus anu, lah sing ngiringno iku. Wis ta aku wis ngerti karepane kanca-kancaku aku wis ngerti. Makane sampean niku ojo ndek pikiran sing aneh-aneh, sing penting sampean lu kapan meneh aku jaluk tolong karo sampean. Iya lho. Ayo, ayo pokok mangan mari iki. Kulo niati kulo kajati. Lek duwe gawe niku njenengan sing ngesta apa? Ya apa sih lara arek? Wah, sampeyan iki sing duwe gawe. Napa ta? Kulo sing gak ndamel kulo iki. Kula
sampun anu pasrah ten Bandi. Ampun. Nandange nggih. Duka kok. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Cak Bandi. Lah dereng duwe. Lho, sampe lak sanggup nggawa ranggono. Lah nggih, disetandake malah kecepet SMP. Nggih. Sampun, Nak. Oh, sampun niki. Lah kula butuh sekawan. Monggo mriki, Jeng. Cak, bedayan enggak? Bedayan monggo. Jeng sonten Bapak Ibu sekalian, pinanggihan kalian pagelaran seni budaya Tayu Cemur Sari Serengan Campur Sari Persada. Manuk penjami perngulon konco panjang, ayo alon-alon. Soho pamirsa sedaya ingkang satu kinirmatan. Kita ngaturaken milujeng sonten sugeng pepanggihan kalian pagelaran seni budaya Tayub Jawa Timur.
seserangan campur sari persada. Ingkang medal menika ndherek-ndherek pangayu bagya menapa ingkang dados kesanipun panjenenganipun Bapak Rahayu ingkang menggugati dhawuhaken ingkang putra. Mila rawuh panjenenganipun suwun ing pangestu saha restu. Mugi-mugi anggenipun priyantun ingkang menggugati kalisa ing sambikala wondene pinanganten kalih ingkang samangke pinter wonten ing kursi palenggahan ingkang boten lebet wonten ing salebetipun gegerian ing tembeh dados kaken-kaken lan ninen-ninen ugi saged mbentuk rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wondene ibunipun nggih menika langen beksan tayub. Ing mriki kita sami pramugari Cak Bandi pribadi ingkang kaji pambagi sampur dumateng undangan ingkang sami rawuh. Saderengipun sampur kita aturaken RP Joko setunggal kali tiga ngantos paripurna. Ingkang langkung rumiyin menika wonten sampur penghormatan ingkang kita aturaken dumateng Bapak ingkang menggugati saha pendampingipun. Wondene marang Ibu Waranggono dhateng sedhi pagelaran ingkang dipun iringi gendhing Serempak Surabaya. Sugeng Amirsani nuwun. Hadirin sekalian, minangka sampur penghormatan dumateng Bapak ingkang menggugati Bapak Misto kalian Ibu. Monggo katuran jengkar sing paling ngelahan tumuju wonten ing sasana pagelaran seserangan Ibu-ibu Waranggono. Bapak Misto kalian Ibu monggo. Aneng pinggir wono kitri jejok ketan gending campur sari campur sari persada karang ploso sing dipimpin Pak Eswari. Moga Bapak Misto kalian Ibu katuran pinter wonten ing sasana pagelaran suka pari suka sesuaikan Ibu Waranggono saking campur sari persada. Monggo Bu, Pak.
Monggo mriki. Semang seme pasamu Pak Wisto, nuwun dipun wakili kalian Bapak Ribut. Bapak Ribut, monggo makili Bapak Wisto ingkang kagungan kerso. Menika makili Pak, monggo. Monggo Bapak Ribut makili Bapak Wisto. Aku
Priyantuni kalihan sampun tindak pagelaran. Kangge sadhipun menika wonten Bapak Samsuri saking Genteng, ugi Bapak Suwardi saking Genteng. Bapak Samsuri saking Genteng, Bapak Sunardi saking Genteng. Priyantun kalih ingkang kasebut asmanipun monggo katuran tindak pagelaran. Monggo Bapak Sunardi kalih Pak Samsuri. Lha iku tak ketek kaya dijopok. Ya Pak, ya Pak Samsuri. Monggo tindak pagelaran. Bapak Sunardi mboten purun ketinggalan. Monggo, monggo Pak sareng dateng pagelaran Pak. Sumangga sabar, sing gayo adoh toko mergosono tenang. Jakeh ya nih, monggo. Tarik sih. Duh. Pundi, Pak Samsuri pundi. Bapak Samsuri monggo saking Genteng. Mboten-mboten. Bapak Hasan Basori mau ngomong lagi Pak. Bapak Hasan Basori. Monggo. Katuran jengkel yang paling gahan tuh mau jual dengan sasana pagelaran. Sesarengan kalian campur sari persada. Monggo Pak Hasan Basori. Monggo ngomong lagi Pak. Pak Sunardi dipunwakilaken kalian Pak Narno saking di Segenggeng pakai saji. Monggo Pak. Lho, monggo tah dipuntrami riyen sampuripun. Gendingin apa? Kejing miring, Cak. Dan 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 plek. Ayo tanda ayo, dua tanda ayo. Monggo. Thank you.
Sabar, sabar lagi pak. Aku lagi jauh ngomong duroy janus. Enggak sih, tensi nanggap tayub nih gue. Oh enggak, Pak Rahayu. Oh Pak Rahayu. Sabar, sawat tawis. Sik, niki enggak, gayoy kata sangat. Matur manipun, priantun kali gang sampun tidak pergelaran kang kisah sengipun. Menikau wonten Bapak Besri. Ugi Bapak Sutik, saking Genteng. Wonten boten priantunipun. Bapak Besri kali Bapak Sutik. Ugi kadang kula sepuh Bapak Sutopo priantun tiga ingkang sampun kasebut asmanipun Bapak Besri, Bapak Sutik kalian Bapak Sutopo katuran tindak pagelaran sesrengan campur sari persada. Monggo. Enten Pak Sutik. Wenek monggo mriki Pak. Pak Sutopo monggo mriki Pak Sutopo. Monggo mriki Pak. Ibarat kembang kue isih wangi, ibarat tebu kue pancen legi, ake kumbang kang podo nyedaki, nyesep sari, sarine kembang melati. Pak Sutopo, Pak monggo mriki Pak Sutopo. Ayo Mbak Kris, tak sauti lanang. Salam kerong, duhangin, duhangin. Lanang iki lanange. Lanange ndi kene? Lanang.
dari bulan. Salam darah Tritansa Iya, aja le yambek ya.
Muntah ya mbak, pitanda serat bin kota lebuo. Iya ya mbak ya. Engkau masih abu-abu menipet sewa tangan ya. Iya, ya mbak, ya mbak. Kabi masuk, masuk terus, masuk kabi. Ih, kiki sekelakung, sekelakung. Amit, amit, amit. Anjirnya aku ya pelandang itu kok solo, tadi ngomong dulu orang ngerti jauh ya. Jendera ngerti ya sepurane. Tore, tore masuk. Amona masuk. Kelak aku lahir di Solo. Apa boleh? Iondeng pakai tak ondeng terus masuk. Mas tanda dari masuk. Mana ini yang satu ini saya lempon ini mas. Oke, monggo niku tandake. Pun sampean gelandang riku pun. Enggak yo. Yo ngapunten Mas, wani aku trahi wong Solo lho Mas, ora ngerti ya kuwi. Oh, amek gede. Alah rek. Gedhe ku nek Madura ya. Kok iso ora iso omong Madura. Monggo. Binara nggih saking pundi niki Pak saking pundi saking mergo sono oh mergi sini nggih oh Pak Turbiden nggih oh nggih nggih aku lek sing kono gak wani engko timo dituwang gak terus aku megah tambahan nggih mriku wonten tamu wijil saking Laten mergo sono. Monggo tamu sak mangke sabur kita terkena arep meja angka setunggal kali tiga ngantos paripurna. Ceko. Matur maneh mentah nang pa
ayam napas teruang ledak dan titik melunga setengah hari. Dari mana datang cerita dari sembah turun pilih dari nafas datang cinta dari mata turun ke hati. Kucing belang telon. Jok kikir ki ade si keluar dari pas buru. Lakar patek jeber ya. Dari pas bonggang rempas calon bini nore. Boh lah kor lame nyari kelakuan kakek cong. Jok. Sampang kau bareng nak kikir bengsari pasti gak nak kena gudung setan di pon kliwon kau ki ontong cong engkau bareng kakek dia pada becer mung sampah pada setak becer lah. Engkau mate salpa sarepur leburan bedeng rahayu engkau arobung bilis bedeng koburan king sebalika sarep si mate salpa bedeng koburan engkau siato dalam penjara le mengdai sumber perkara ya lakar dari ring tuan rahayu jek mereka lamar bengmak bengbu mak pas nerima lamaran poli lakar yang tadi adet ya. Hmm
Ki untung kok enggak. Mong obo pernah ngocak kengkocong. Je sampah kakek kikir cuma perkara kena bini ingat cong. Alam lo copek ngak daun brongki ring bini benime setong eto. Kakek gak kakek ganteng nyare bini silai. Boh ya ni di otang kok ke kakek ya. Kengkok ingat aki bereng kakek. Setiap penyaman kakek setedung, penyaman kakek senakar, keng enga, ebu dien senak kakek ya. Resepsi wong aku gak tau nandur barang sing koyo ngono. Bukane aku wedi, bukane aku gak wani nang selo. Tapi aku ngerti titi wancine wong Dura. Lek tau garai wong Dura aku sing ngerti. Mbok pitung turunan bakal digoleki. Enake iki ngene ae. Timbange ana di Malang, uripku gak iso tenang, gak iso tentrem. Nang Surabaya nyusul paman golek duwe sing akeh rabi maneh. Hawane wong wis tuwek iku rasane mlaku detik koyok gak penak apa maneh rambut wis ketok dawa ngene iki koyok semriwi diwasno wong koyok ora pantes kamangka iki wis katinge deng-deng ati riyoyo engko lek sampe rambutku dawa gak potongan diwasno tangga teparu tambah ora penak ya lek cak mesto wis biasa. Aku nyacake masih ndek ngarep gak ono ngene iki lho. Sing mburi dawa. Lho, ya. Mulane tak potongan ae. Ya, timbang ndek kene aku krungu-krungu ndek prapatan ono wong Dura ya. Ono wong Dura buka potong, nyoba sih oleh murah barang. Tak rono ayo. Wong apes
Nok Malang kepingin rabi pasti gagal akan keluare dia. Timbangan Nok Malang stres nyambut gawe. Belajar buka potong. Nek oleh rezeki ake kene dikei mantu bapak karo mbak Nohe oma. Enggak iki maki wong biasa ya ini langganan wis akeh iki sitoke kan ono sing liwat. Apa iki gene? Tapi kok sepi temen? Duh. Katenan iki kek. Aduh, kebeneran te takon. Golek tukang potong lek kene ndi? Kate ngeterno manten lho rambut e koyo ngene ora penak, disawang wong kok ora pantes. Enggak kate mlebu mosok gak moco iku ono barber pol sak mono gedene. Lah ndi sih? Lah iku di pojokan iki. Diwoco sing banter. Walah, lah aku liwat kene ora nyawang nek kono lek ono. Lah mangkane, enggak usah potong dik liyane dik kene ae. Dek kene tadi iso sampean potong. Iya dek kene potong iki servis diutamakan, Kek. Servis diutamakan. Loh, kira-kira gak elek anggo. Kok elek ngene wis ono paribasan tak kenal maka tak sayang. Yo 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 yo. Nek kepengin kenal nyacak dhisik, nek kepengin sayang ku nek ro hasile mesti sayang. Oh, ngono. Lah iya. Nek kono merentekan. Nek rego nek kene gampang kek. Yo yo yo. Potong nek liyane paling mek sak rego. Mek sak rego. Nek no gek kene ono telu kek. Ono telu sing sepisan. Sing nomor 1 15.000. 15.000 nomor 1. Potongane kilat. Kilat nek mari dipijeti lek mari dipijeti balang iya lengone lengo tancu kek lek nomor 1 ya kilat ya dipijeti lengone lengo tancu lah sing nomor loro sing nomor loro 10.000 kek nomor loro 10.000 potongane gak suwe gak cepet gak suwe gak cepet mari pokoke servise mesti diutamakan lengone lengo kemiri kek. Aduh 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 iku cocok aku nomor loro. Lah sing nomor telu? Nek sing nomor telu 5.000 kek. Nomor telu ku 5.000. Potonge sret mari. Lengone lengo jelanta kek. Lho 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 lho. Lah aku mari potongan lak dilebong semut malian. Enggak popo kek percobaan. Oh percobaan. Potong nek kene kek yo lungguh-lungguh kek. Yo hei. Lima aku lung. Lah jarine Riko kongon golong-golong. Iki apa kek? Kursi. Nek kursi dikai apa kek? Tempat duduk. Lah iya longgolong kek di kursi kek. Longgolong iku longgo. Longgo kek iya kek. Lek wong Jawa longgo, lek wong Gura. Longgolong kek. Sajane podoai. Saking coro. Iya iya longgolong kek. Gini, gini. Hah? Aku kok. Ya ya. Tak cacak tapi aku rasanya kaya gak penak. Kira-kira gak elek aja kok. Elek, elek. Lek potong dik liane paling lunggu langsung di kiri serpit. Ayo, lek dik ini. Ini dijogo kebersihan kelambi dijogo. Ya, ya. Cek gak kena rambut. Tak tawa nonang liyo-liyo. Tak kongen potongan rene kak. Lah ya. Eh! Rotoh. Kire-are ini. Waku dijabuti. Lunggu-lunggu kek. Alah nyacak potongan dek ini tukang potong anyar rambi macam leci kaya dah lah kok diuncal no dek kono-kono sing openi rek arek aman yo aman oh alah ya tukang potong kok ya diutamakan ini kaos kaos biasa nang rambut nek dikumbah angel angel gatel malian kan iki kaose wis sesek sesek nek nyopot mesti makan waktu ta. Yo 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 bener. Nah, sesek. Ini wong sembarang serba kilat. Kilat yo. Iya cepet. Lho. Eh, sik sik. Lah kok dipotong? Wis meneng manut soal kilat. Iya sing penting tak yo asile. Hasile sing penting, Eh, adem gak? Lho. Gampang perkara. Menai, menai. Menai. Wis dikira-kira wisan. Koyo piyo? Eh. Pelecehan peno. Lah kok iso dipotong? Piyo? Kaos anyar. Piyo? Aduh, kok apa kok? Aku. Eh. Kok gedhe kok? Wong kaose diketok kok mreci ngopo kok? Sing penting. Sing penting tak yo asine. Lunggu-lunggu kek. Lah
rasane ora penak iki rasane. Ya. Iki rasane koyo nyeblong wuwu. Lah tukang potong. Ya kaosane diketut pedot. Alah. Kok ya sih oleh sing gak penak ae aku. Wis. Budal potongan nang mbokne arek-arek ceke rapi. Kate bowoh. Nek oma wis dipeseni. Wis. Dikongkon ngiris tahu penceng. Lah iya ta? Karo tempe penceng. Heeh. Soale mrene potong bulon lho ya. Kok ya ora penak iki rasane. Maksude potong gulon? Lah iya rambutnya ditoto sing apik, ngene sak gulu. Iku jenenge potong gulon, heeh. Lek wong Jawa ngarani potong pas gulu, heeh. Iya. Sak jane padha ae tapi cara duro male ping pindho. Iya gak apa-apa. Masih ping telu. Oleh ya. Wes potongan ana kene rasane kaya yo nek biasane dilianis kain gak tau dikebas to. Heeh dikebas. Ini sampurne dikae dikebas. Soale cek ora gatel. Nomor 1 dijogo keselamatane. Heeh betul. Hei. Aduh sepurane kek. Pancene buka potong di pinggir rembong. Dadi akeh kendaraan liwat utuh to. Apa kek? Ya. Lho kapan maneh jare kepengin dadi kendho. Lho lek dadi kendho tak ajari nek kene. Diseneni pendek kok. Enggak gak apa-apa pendek. Ora apa-apa ya. Pendek wis pasrah. Wis pasrah. Mulane nyengkle soal ati. Iya. Tapi hati-hati lo ya. Dadi kendho kan ono sing dawa umur lo. Kabeh ora itu. Ayo kene lo gorengan itu. Aku rasane koyo ora penak kok iki. Tenang ora penak. Mbek aku gak popo nganti ngejak Buya risak ayo. Ngene iki. Iya. Enak kono anget aku kademen. Piyo. Iki jenenge nek jare arek sekolah saiki orientasi gojlokan kek. Iki jenenge orientasi gojlokan. Iya, nek sampean kepengin dadi sembarang kudu dilakoni. Oke. Iki lak sing arep. Sing arep. Durung ngero sing mburi kok. Sing mburi. Enten ana dhewe kok. Hei. Opo kek? Kesisitan. Aduh yo kliru kek. Wah, ya. Mang ayo setelan dhisik ta sakjane. Wis, ngene. Ora gelem dijak setelan. Loh. Lek sepelan yo gak ndang pinter lek ngene iki. Ndang pinter. Oke, los. Engko aja gelo lo ya lek akhire ya. Gak wis percaya. Deh rasane ora penak kok iki. Tep ora penak. Alah. Potongan dek ini, aduh-aduh boleh pangkor uang ono. Apa iku? Mene-mene nih aku ngangkat iki wasno yo. Ayo longgo lo kayo. Apa? Mamulo, mangko saja deh tak japel dilu era kedelem. Lepel iku tutup wayang pinter iki japel. Dadi cahe pinter. Ayo longgo lo kayo. Nek biasa iku ting sorok sakira kek. Cilik. Kesuwen kek. Iki perlu nek cendang. Nek iki nemplek. Langsung aku kepek ngono ya. Ya oke. Roti jejeg wis mlayu. Oh alah. Ora kendul iki glokor. Mamulo arek-arek kadane gah aku ngene iki wis. Ngono kondo-kondo jare potong adek kene rapi. Potongan dek ini nomor 1. Apa? Cek. Apa? Takon. Gunting riko kuwalik. Kuwalik ya apa ya? Lah, ngene. Podho ae. Apa? Satu-satu. Nek gunting ku mung cilik. Suwe nek cilik kek. Iki gelo gedhek. Nek iki nek iki nemplek srek. Langsung licik. Ora roto tapi buta. Kah?
maaf yo. Lah tuh kurang dek ini kok koyok ini ki aku. Yo yo yo. Ojo nemu anakku besok pisan pisan iki. Apa? Iki apa iki? Lah iki ketoke apa iki? Iki lah geraji. Duduk kayak iki suri ke. Itu baru ikan geraji ya iki. Oh, lek suri biasanya sak piro? Biasane sak kilan. Kesuwen. Lak bolak-balik. Nek iki pisan nemplek sret. Mari wis. Heeh. Biar. Ayo lo. Kayakane ini iso iki. Bah, biar. Kok keting aku. Alah. Masih ngene ndrodos aku. Wis mari disorok. Wis mari disorok. Mari digunting. Mari disorok, mari digunting, disuleni mari. Sureni mari, karek ngilangi sing lembut. Lah, saiki ambek iki. Ampune kok ora enak apa iki? Tak kandani. Yo. Ampune kok. Iki mang jane kate digolekno sing rijik. Tak kon golekno sing mari ge nyaponi. Tilai telek. Wes, uang lo, biar. Masih bayar 10,000 lek koyok ngene jarane ngelokor. Salah emang jaluk potong. Karepku cek rapi kak. Ya disiksa. Ya, wes. Lo. Dikapan iki? Loh. Lek wis mari kabeh, lak karek ngeramasi. Ngeramasi. Lah ngeramasi kidulane murat parit ditaleni. Oh, iya. Cek rapet, mari ngono dikeramasi, cukule rambut dadi nek iso subur. Masuk, oke, ya. Pokoke masuk tok. Masuk tok. Koyok maling kok iki. Koyok maling kecekel. Oh, alah. Tak ditenane tukang potong obat bir shop apa iki kaya ngene iki. Kano paper shop wis. Weh. Celukna polisi. Wis kae jalan. Yo, Kak. Ojo siset-siset. Wis meneng. Hei, ojo siset-siset. Enggak, gak siset. Bocah, yo. Yo. Tolong. Oh alah, cari kepingin disampuni cek keramat. Ayo, iki kari keramasi iki. Apa iki? Ayo coba keramas. Apa iki? Dia karo sampo sing larang. Enggak. Aku katene takon. Heeh, takon. Wong rambut cek api kok potongan katene nanti ge. Cek rapi ate bowo, karepku ate bowo. Bowone endi ge? Bowo ndek ame sarip. Sarip endi ku? Sarip iku lho, arek Songgoriti. Songgoriti. Masalah. Kok gedhe aku. Terus ditaleni koyo ngene iki apa? Aduh pedes. Pedes. Aduh. Ora gitu. Jangan tutup penayangnya.
bali-bali ngene iki ya kebok kirim warta. Mas arep iku sajake ya karepe ya piye. Wong ya duwe bojo kaya ngene iki kok ra diopeni ya ra krungu ya ra ngeki kabar. Gini ya to karepe iki gek piye. Sira lah. Ngene iki wong wedok kadung wis masak-masak jangkep. Ya mbok menawa-nawana daya. Loh, panjenengan lho, Pak. Terus pun di kabar panjenengan lho, Pak. Alhamdulillah sehat, Bu. Walah. Ya alhamdulillah, sakwasule sehat nggih, Pak. Terus pun di kabar Ibu lho, Pak. Oleh pangestumu, Ibu ora alangan apa-apa ya, sehat kabeh. Rumah kono sehat kabeh. Walah, lah kok janur gunung panjenengan iki wae sawan iki lho, Pak. Ngene lho, Nduk. Aku iki jane lawe kangen karo awakmu iki suwe tenan koyo bojomu koyo awakmu ora gelem sambang piring nang omah iki lho opo ngono. Walah nggih Mas arep iki wae nggih dikabinten dereng wangsul Pak. Tak sik tenpeken. Ya duka kok mboten nenen kabar dan iku gak pripun kula niki jenenge wong wedok iki ya mikir to Pak ngoten lho. Ngene lho. Wong rumah tangga iki lek wong lanang nyambut gawe sibuk ora usah mbok pikir. Sing penting mulai nggo hasil kanggo awakmu lek ya ngono to. Nggih mboten Pak, tapi nggih jenenge dikami tenan kabar iki nggih ati kan nggih tratapan ngoten lho Pak. Ngene nduk. Nggih. Aku kate kandha karo awakmu sajane mengomingkem aku. Lho, tiyang sajang kok mengomingkem lho Pak. Nggih sajang to Pak, kok jenenge mau kok mengomingkem. Lek bojomu kekurangan modal. Kandha nang bapak nduk. Nuwun sewu nggih Pak, lek modal iki nggih sampun turasura. Senajan anu niki wau nggih mboten napa-napa sakjane nggih wong nggih mboten kekurangan. Niki wau jenengan sampun dahan apa dereng lho Pak? Ya dorong. Lah menawa kebenaran. Kula niku wau masak kathah jenengan sarapan rumiyin nggih Pak. Oh ngono. Nggih. Wis mateng lah Jan. Sampun kula niku wau nggih tamrawon nggih pegedhel, nggih tempe goreng sambel terasi. Monggo lho Pak. Oh iya. Loh. Kebesan besan menat. Loh kok jenengan to Pak? Iya Dok. Kan iki wau panjenengan. Pak bis. Monggo Pak. Alhamdulillah sehat nggih Pak. Sehat. Lah jeneng kok kita mriki. Nggih, niku anu weni yugane. Kok nggih arek-arek niku lho kok ora tok sambangi namung tuwa. Kowe nggih ngoten wau tembe rembat kalian putri nipun menawi Sarip kalian kok tijak kok gelangu mboten suwan teng bisa piko ngoten lho. Kerja apa bojomu nduk? Wala Pak, sadian seger. Niki tikane iku dereng mantuk niki lho Pak. Ya pancet berarti sing panggang. Nggih panggang, nggih panggawean lawas. Ya sing penting iku nyambut gawe opo wis meneh halal. Pak, niki pun padha pisan-pisan padha anu kula aturi daru miyen. Mosok teko-teko mangan. Yo mboten apa-apa, Pak. Niki kula masak kate lho. Padha dahar niki lho. Padahal wis tak arep-arep ngene kaya mau. Monggo. Ya itu ya. Nggih, monggo lho, Pak. Monggo. Pun disabaki lho, Pak, nggih. Iya. Mboten usah. Ibu-ibu nggih. Nggih, Pak. Nah, ini ki. Moro tuwa wis teko, bapak ya wis teko, Mas Arep ya lak teko-teko. Kek piye pikirane ngono ku lho. Di udara sa wong wedok kaya ki nang omah sakjane ku ya atine kudu ya niki. Ditinggalnya mbok kaya wong lanange didukano rezekine akeh oleh kaya akeh sing dibelanjani ya sapa kaya ngono lho. Kok tak liyane rasan-rasan ae. Ya bukane rasan-rasan, Mas. Ya. Senajan sampean telung dina ya ora ana kabar. Lho saiki ngene lho, Dik ya. Oleh pendungamu aku nang batu lonjo kembang ono sing pesen kembang mawar tok ku 1000 biji gorong mentris. Ya wis alhamdulillah Mas, lek koyo ngono kuwi mapan kebeneran. Lah makane iku awakmu ku ya lek ndek omahku dongakno koyo wong lanang nyambut gawe ku. Ya tak dongakne rino lan wengi Mas, jenenge wong wedok iki dongakne bojone nyambut gawe iki ya gak piye meneh. Iki mang mapan kebeneran. Bapakku lho bapake sampean saiki mang sowan rene. Lho lah. Terus saiki wingi nang ndi? Iki padha mangan bareng kono mburi. Sampe dosa lagi. Ya mumpung mapan kebeneran aku mang ya teko ya gurung mangan dhewe mung aku. Ya mangan bapak mangan. Ya sesulen ya, Mas. Ya wis ya. Pokoknya itu lah, jauh sini-sini aja. Ada masa oke. Kau nggak?
Monggo pinah. Mboten iki kajeng melok takon kula. Lho, niki bener Jalan Kembang nomor Selawi. Lho, leres niki Jalan Kembang nomor Selangkong niki. Sampian sinten? Kula Khadijah, garwane Mas Sarip. Sarip tu ki sangga ritin. Nggih, leres kula niki Khadijah. Enten Saripe. Enten. Tolong celukaken niki kula ing kancane ngeten iki. Kajeng Padas Kembang. Nggih, gampang kene kula tak pitung kali Sarip kene. Mas. Aku yo wegarame karo kon, dadi aku lunga nang Surabaya ora bebek bojoku. Oh, golek aman. Iya, cek aman. Bener. Nek jero mata gak sing api. Pancene saiki wong gegeran kan ono gunane ya. Lah, Madura Jawa padha wae. Iya. Saiki awake kon karo aku gak usah mungsuhan, sing penting duluran. Lah, sing tak jaluk yo koyo ngono. Lah, wis. Wayahe coklat iki. Ya, makane. Wayahe coklat. Saiki ngene kek. Iya. Balik nok gek Malang kon ndek utang karo aku saiki tak tagih karo aku. Lho, lek rumah saku kok tau ndek utang karo awakmu lho. Nek biyen Rahayu tok jaluk, saiki kok tijah tak jaluk karo aku. Lur. Aku duwe gak di kok ora kok kabotan ero. Terus karepe awake kok. Ono selo rampak-rampak pitu lek sare gak. Oh, tau jaluk. Apa yo jaluk. Ayo. Kok pas moro sampeyan nyekel kula niki maksude ya no? Lungguh sik lungguh. Nggih pun nek karo lungguh gampang. Akan lungguh sik. Nek di wong tuwek sing ngomong manut. Nggih niki putih kae lho niki. Eh, adan sik. Nggih. Nggih. Wae coklat. Ngapunten iki ya. Nggih, nggih, monggo monggo. Arek loro niki kula jlentrehne. Oh, nggih, nggih, monggo monggo. Nggih, arek-arek niki sajane dulur niki. Nggih, nggih. Malang geger, di Surabaya geger. Kok sampean saged ngomong nek kula tasih dulur? Oh, alah. Sik, tak takoni awakmu. Nggih, nggih. Tau mondok ndek ndi? Kula nate mondok ten Batu Ampar sik. Oh, di Batu Ampar. Nggih. Tahun pira? Kulo tahun 86 kulo metu. 86 metu. Nggih. Ngerteni iki dulurmu tuh ya guru ya mondok di Batu Ampar. Lha terus tahun 89. Aduh nek ngono. Ya guru. Dadi masukon gegeran sedina ping 7. Percuma. Terus niki sing pernah tuwek sinten iki? Lho, awakmu sing pernah tuwek. Aduh, kene sing pernah tuwek. Ya iku wis aku yo sepura karo Riko lek kono lor ya. Dulur tuwek wong aku sing salah aku njaluk ya wajib ya ini sing nom sing jaluk sepuro ya. Nunggu jalan. Loh, paling wong nangka paling gak wong amen. Wong amen ditanggap. Loh, gak masalah. Loh. Nah. Nah. Ono glodok. Iya magrib cok. Sapa iku Magnas? Yo yo. Lah kok kaya ngono kuwi. Lah anake sapa kuwi? Anyep. Iya bener. Sama
ayo mulai mah. Ayo mulai. Ayo mulai wis maghrib ta ya. Terus maksudnya sampian yo nopo nih? Lah iki golek awakmu ae hari ini aku yo jauh tolong lho. Nek anjen iso waras anakku yo waras tenan. Nek pun waras, kok lek wis waras tak kekno awakmu. Kenging rabiku lho. Iya. Aduh, nggih pun mboten napa-napa masih ganteng rabi tilai 87 masuk pun. Utuh masih aku ra ngene blas sampean kok semerep leh tasik utuh lha aku ngetutno ae rene ayo kene nduk kene kene wis nggih boleh koyo diubru per Jepang iki dadok maju nduk yo gendeng cek manuk sing kon maju yo maju ayo kene nduk nggih niki mboten usah paribasan nggih kula tambah aneh mawon nggih moko ndak waras nggih assalamualaikum salam Gendruwo tetean lu Banaspati sing manjing nok gua karpani Siti Rohai. Setan sedari lauk mulai ke lauk, sedari deje mulai ke deje, sedari temor mulai ke temor, sedari bere mulai ke bere. Bila kakek sakek dari selor, setia kudu beres dari selor. Hong, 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 beres ni. Pakaianmu sampai kayak ini. Pun ngeten Pak nggih. Monggo saniki bareng-bareng disekseni nggih. Niki rahayu pun waras, janjine sampean nek waras kenging ngrabi kula. Sarip kersane tetep oma-oma kali Kotijaten Surabaya. Saniki bareng-bareng disekseni rahayu mulai saniki dadi bojone Selor lancuran Mergosono. Thank you.